kong lang ramyang ningkang sasongko kong menyar Uri bangkun tanpa siring kang mamas-mas murupe ing langit itu nombor sidem awi kena mastu silat merikwang jagad karono siran tondo kawisi saning di sono sono sinabung melang lopes temasus tamtun lambaing gudu jinantur tutur katilo tulak tulak ilap ting baradio minur sitong ngopo-ngopo pramnis koro karono diutum yang zaman purwo binar ditameng lalu tomang ketuk kapasan aning gubito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marma panggung panggung panggunggung sang murung ing kota sebebyar dumadining wayang purwa purwakaning kondoli narik rututing basa dongeng gunung musu rasa yen ninarasaya karaos mulat saliro hanrasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarwis nakup cancar tulung bejibus gemlar jeneng pagliran ya iku sejati namriksani pagliran ringgit purwo Surya Condro Darum Yang Kartiko pinurbo kudrating kawoso sarira trihangi tri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerembiang dadu padhange kutu-kutu alang atoga buron monom yang buron triya dadu branan tanpa wicalan padhang trawangan nari sang Hyang Rawi ingkang asa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangran iku krabang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang Hyang Arka katos neblak kenan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta tanam tuwu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kenem lan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa taes dangu selain kawula dasih den rasaku kaya buga ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiling raja kayane samane ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katon sunari jagat muskaton melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrebut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandene datan lan kemadani kekuwunging praja ing astina ya ing liman benawi ya ing kuru janggala Pr
Pranto negari ing Panjang Gunjung Pasir Pawukir Loh Jinawi Gemah Ripah Karto Toto Turaharjo Pranyoto negari ing Gedhe Puri Padang Jagate Dhuwur Kukuse Adoh Kuncarane Turta Kasusring Manca Praja Lah Sinata Wau Ing Asta Wisarane Adil Praja Ing Astina Menang Recapna Dasa Ramaning Sang Nata Dasa Raning 10 Nama Wis Mestani Jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana Ya Prabu Joko Pitono Ya Prabu Suyudana Ya Jaya Pitono Ya Kendari Suto Ya Dastrat Mojo Ya Santri Pamangsah Ya Sang Guru Pati Ya Kurawa Indra Ya Sanata Prabu Gandaria Ya Tola Menaling Dura Gunung Agunatan Ngendak Menaling Jalmo Luhur Datang Kulung Kelihan Depan Kasuring Sesami Yento Ginung Gyo Jajahan Luhuring keprabun, saat dalam mangketan opet duti pinunggal kangawi carito. Berisa jungsan untuk para mas tinggil menatur tulung gadambar. Kang pinali piting kencono pinatik sesutio noweretno. Lemek babut permadani. Sinebaran sari, sari kongas. Ginondowi tulisa jebat kasturi. Dinabsan garing purobyoto manggu ketanggung joko paloloro. Ingeng sami ngambil pacaran ing keprabun. Banyak dalang. Sawung galing kaco asti panggo kang sami rukmo. Kinebutan laring manyuruh kanan kiringku ngasgantan ing sanoto pindu perayangan blabar dumugeng pangoraan tembini kangkuni ngosero sifat kamanung sani panjaya sanggiwang batoro kuwiro diwaning kesugihan ang ijawanta ing jawi andir sanggaring poro kawulo nayoko begambir blabar yaya samudro datan potepi piwat datan kantun anung anung tumbling proje ngastino Ingkang sampun keparang nyerpepeh, nyerpepeh pindho soto metarangan. Suku janggut teken dodo, mabukoh susila stowo. Merikoto warnari sang nindyo, mantri, pukong warasaning projo. Ate dalem ing paloso jenar, rekino pati Haryo Sengkuni. Yo Haryo Suman, yo Trigan Talpati. Nadan sampun ngemong bro jambul wanan parandri pinar jelong asto batal wakling sang buminoto. Krono Genya Wasis Pranata Tata Rakiting Negari Ngastina. Rekina Pati Haryo Sengkuni mekaraken nuju paran para praja Ngastina. Pandhita ing saka lima ya ing saka panca. Peparap Begawan Durna ya Sang Kumbayana. Pandhita Buntas Kawri Sidik Paningkaya sabarang pangandikane dadi. Turta Kasunungan Kasekten Linangkung Bebasan Tinatah Mendhat Jinro Menter. Tinumbak bengkong sinuduk utung Bila datal moka lamun dados gruning sang yoporo sopo kurowo Pamungkas ing pasiban kadang noto satru ing tirto Tinaradin Haryo Kartomarmo Bingingge kandir blabar Sanggani ing sono gantung sibu Tidem madani pasiwakan datak sakuling mangge Kawis tinggal rawi pun noto agung ing manduro Sanuto Prabu Baladewa Dodo Gurawala ninggalin Sanata Prabu Duryudana Parandening mangke dereng keparang medhar pangandikan Binarung swaraning Bendimanya mangungkung muyah Mriyem pusaka ing Ngastina Katondo bilih Sanata asa medhar pangandikan Kumanguru jeneng pangandika Sanata ing Ngastina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapurpo risang merbengrat Om Thank you.
cerita non ning basa waka maneka warna peteng udana miyang panjerah sarwarukma ranggeng manik noro noro wata kong hono Prabanya kang su mirat kenyaring teco lir kir lace siring tate o wimbo kekanda amre mi inge o saparan mangambar hongas hong hong leng-leng kati rang awan sopo sopo kengastina
teket tegal kurunaryo yewa kresno lakuniro sireng prasuro mo miangkan wacanaka karyo sang bupati sang bupati kepareng abdi cumadung dawuh nggir mundi dawuh mengendika paduka anak Prabu Ngestina anak Prabu Duryudana paman loso jenareng nggih kadiparat anggone si paman ingsun percaya minangka dadi batal wakling maranata tata rakinting negari Ngestina mula diake matur marang maniro paman patih loso jenar nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prating delahan anak Prabu Ngestina menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatiyang remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok nunu ninggih dadosaken suka marawata suta raos sing manah mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna hang resi paman ngadhep ngarsaning maniro paman patih loso jenar sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sanda pepodo paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tampi dawah sami-sami paman loso jenar mugi prayogakna anggenipun paman ngadhep ngarsaning maniro nuninggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan nggir anak Prabu Ngestina Bapa Durna Bapa ing Soka Lima sarawuh paduka Bapa Durna katuran Karaharjan rawuh Bapa Soka Lima wonten negari Ngestina Bapa menembah Durna ing Soka Lima astaka swala sila bertapa swala gimbal sumaranti sumaranti hawela nuninggih nggir tansah pinulinganing kawi dadan niring sambi kula sowanipun ingkang bapa ing Soka Lima mangga widodane sekala sowan kula namo kemarang mung kula ngaturaken pudi astawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tami agaryo bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa menembaning Soka Lima kula naknan sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing Soka Lima nggir kawula naknan apa dene sira di Mas Kartomarmu prayogakno gurung ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmu Allah lho lho diwaji
sesembahan kula wonten ing madya padha prapting dalan. Sampun mboten kirang mlebet kawisanipun ingkang ngrayipun Kartomarma namung kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabektinipun ingkang ngrayi kunjuk Sandhawada Paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana. Pusaka tompo siap diatur sembah lawan pun kakang. Ora liat pangestri pun kakang wratakna mring kadhaning sun. Sanggane para soto kula kang padha gantung sibo. Yayi Dimas Kartomarma. Lho. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinggo Jimat. Lantanan para wadyabala kang padha sibo ing suna diambabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken ingkang rai namung estu padha Kanjeng Koko Prabu. Si ageng pari maramanipun ing Ngroping Mandura. Tumuntun sak mangke kula atur ambabarana dhateng ing Ngroko babakan perkawis menika. Menapa ta sababipun dening paduka Yayi Prabu amiji dhateng pisuwanipun Ngroping Mandura? Nggih, wale-wale menapa? Anggen kula hambuyungi dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu menika estunipun sampun boten wonten ingkang kula toleh-toleh malih ngemuti babakan perkawis menika. Kejawi namung jengandika Kanjeng Koko Prabu. Perkawis menapa, Yayi? Sasampunipun ingkang rayi Buri Srawa gagar wigar anggenipun mengku dhateng Wara Sembadra. Inggih sapriki hangayam wana papanipun Buri Srawa mboten purun wangsul dhateng negari Mandaraka. Malah kala mangsa sowan dhateng negari Ngastina tansah nangis ngrungkepi dhateng pepanggonipun ingkang rayi Ngastina Koko Prabu. Dangu sangsaning dangu. Manah kula tumunten gadhahi raos welas dhateng purun Buri Srawa. Jernyatanipun dipun menapaken menika tasih kadang kula piyambak. Monggo saben dinten tansah sowan dhateng garing Ngastina. Anjeun tak dhateng gegembolaning raos babakan anggenipun gandrung kalian pun Wara Sembadra. Lajeng sak mangke Wara Sembadra sampun wirengku garwa dening pun Harjuna inggih pun permadi. Ewadene boten kendhat anggenipun tansah kepingin mengku garwa kalian pun Wara Sembadra. Kawontenan pekaten andadosaken manah kula welas. Tumuntun sak mangke kula wantun-wantunaken mujo atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti babagan perkawis menika upamiya alit. Buri Srawa menika nandhang ewah krana anggenipun tansah gandrung kalian pun Wara Sembadra. Sinten ingkang kecalan? Kejawi namung paduka duwin ingkang rayi Ngastina. Ingkang badhe dipun cucuk dening Kanjeng Rama Prabu Salyapati Mandaraka. Mila babagan menika kula pasrahaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu. Menggah sak mangke kados pundi anggenipun Buri Srawa sageta kelampahan. Anyeti dhateng pun Wara Sembadra Koko Prabu jagat dewa bathara jagat pangestungkara. Nuwun sewu Yayi. Menawi Yayi Prabu paring dawuh kemekaten menika ateges ingkang raka ing Mandura menika sinampiran pakaryan ingkang mokal kelampahanipun. Dhiripun paduka paring dawuh mekaten, "Oh nggih, sabab menawi dipun pitah Sembadra menika sampun boten legan malih. Sembadra menika sampun boten kenya malih. Sembadra menika sampun pinengku dening kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna. Mongko Buri Srawa boten kedhatangipun tansah gandrung kalian kadang kula pun Bratajaya. Mesinipun ingkang saged ngulir budi menika pun Buri Srawa. Dasaripun jagat menika dipun gelar menika boten namung sak godhong kelor. Nanging jagat menika wiyar. Wanodya menika boten namung Sembadra. Wanita menika boten namung kadang kula pun Bratajaya. Nanging jagat menika kathah para wanita-wanita. Minggahipun para widodari mbok menawi Buri Srawa menika gaya widodari saged kalempanjer. Nyatanipun Buri Srawa menika atmajaning nalindra. Kanjeng Rama Prabu Salya menika kirang menapa? Upamiya purun minggah wonten ing kayiwangan ngandhapaken widodari lajeng dipun gak jodhokaken dhateng purun Buri Srawa menika kula kinten angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nanging saking pitanganipun ing Ngroko ing Mandura ingkang sangat-sangat anggenipun menggalih babakan Bratajaya menika namung Buri Srawa muta tuli kawontenanipun. Oh Prabu, wonten dawuh. Boten maiben dhateng kawontenanipun pun Buri Srawa ing kados mekaten. Kula piyambak ngraosaken raosipun tiyang gandrung. Mesinipun Koko Prabu ki ngraosaken kados menapa raosipun tiyang gandrung.
nadyan jagat menika dipun jejer-jejer wanita parandene mboten saged wonten ing mlebet lenging manah kejawi namung wanita ingkang dipun tresnani mereka tumrap kula. Mila mboten maneh menawi buri srawung gadahi sloga ingkang kados mekaten. Nuwun sewu. Menawi buri srawung gadahi sloga ingkang kados mekaten menika tumrap kula ugi mboten maneh. Leres ngendika paduka namung mugian dados ning kawuningan. Mugian dados ning kawuningan dhateng jengandika Yai Prabu Duryudana bilih dereng dangu menika. Arjuna kaliyan Murasembodra anggenipun mangun Bale Wisma, mangun tembayatan sampun pinaringan kanugrahan inggih menika wujud talining katresnan, inggih menika wujud jejabang. Bratajaya Sembodra adhi kula menika sampun nglairaken pun ang jabang bayi ing patutan kelan pun Janaka menapa inggih badhe kelampahan. Ing ngatasé wong wis duwe anak, wong wis omah-omah, tumunten kula mbudidaya megataken katresnanipun Buris anu Janaka kalian pun para Sembodra. Supados sak mangke Sembodra kula dhawuhaken kalian Burisrawa. Waduh Yayi, nyuwun pangapunten. Duh nyono cerak nyono sami mestani Antarata Mandura menika satunggiling nalindra ingkang boten gadahi raos kamanungsan. Sepisan kula wantun megataken katresnanipun Sembodra kalian pun Janaka angka kalih kula wantun damel siya gesangipun jejabang ingkang sampun nairaken dening Wara Sembodra menika kala wau. Jagat Dewa Batur. Paman, wonten dawuh. Jebul Wara Sembodra sampun kagungan putra. Samangke sampun wonten talining katresnan, anggenipun mangun Bale Wisma antaresipun kadang kula pun Arjuna miwah Wara Sembodra. Wujudipun jejabang ing sampun nairaken saha sampun weruh padhang hawa. Wiladalah. Lah inggih menawi ing bapa ingsuk kloso jenan namung nderek kersa maduka anak Prabu Ngastina kula sumanggaaken namung nuwun sewu lunggir menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan menawi jengandika tumunten welas dhateng jejabang ing linaraken dening pun Dewi Wara Sembodra ateges panjenengan mentala dhateng kadang piyambak inggih menika anak kula pun Burisrawa sak menika tanganipun kantun awrat jejabang menika kala wau menapa awrat pun Burisrawa menika kemawon menehi awrat jejabang menika kala wau tumunten paduka mboten kersa damel srana supados Burisrawa kasembadan dhaup kanipun Sembodra lah inggih sampun mboten dados menapa nanging panjenengan badhe nyumurupi dhateng solah slaganipun anak kula Burisrawa ing kados mekaten menika malah nuwun sewu nggir mboten napa kula menika nglincipi carang apa-apak babar pisan mboten sawetawis Burisrawa sampun matur dhateng ingkang bapa ing kepatihan risak gedhakan menika menawi mboten kasembadan dhaup kalian pun Wara Sembodra samangke badhe dipun nentengaken pejahi Burisrawa lho menika menapa mboten bebayani nggir tumrap kula babakan perkawis menika kedah dipun petang babakan perkawis menika kula mboten maiben panjenengan ugi awrat anggenipun ngemban kewajiban minangka kadang redanipun ingkang rayipun Burisrawa nanging tumrap anak Prabu Baladewa inggih awrat jeneng anak Prabu Mandura menika kadang sepuhipun Bratajaya inggih Dewi Wara Sembodra lajeng kados pundi mangke surakipun para kawula lajeng kados pundi mangke raosanipun para kawula menawi anak Prabu Baladewa tumunten Wentala damel srana pisahipun Janaka miwah Wara Sembodra. Lah mriku Yai. Raos kula mbok menawi pamandharya saged raosaken. Inggih, kula saged raosaken nggih. Namung semantena babakan perkawis menika ugi monggo dipun rembak kanthi sae kemawon. Sampun ngantos sing mangke lajeng maduka anak Prabu masraken perkawis menika dhateng anak Prabu ing Mandura. Tumrap kula menika ugi mboten adil. Jernyatanipun menawi kula dados nalindra Mandura, kula saged ngraosaken kados menapa raosipun anak Prabu Baladewa. Hi. Bawa Duno. Wonten dawuh, Ger. Monggah umpangipun Bawa Duno kados pundi? Ah, estunipun kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Jernyatanipun menawi dipun traju, kula menika ugi tiyang sepuh. Tur kula menika ugi wayang ngripun badhe nemtokaken sinten ingkang badhe kula belani. Burisrawa menika anak kula piyambak.
Janaka Sembadra menika ugi anak kula piyambak. Mangka sakmangke Janaka lan Wala Sembadra menika sampun peputra. Inggih menika menawi mboten klentu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Anakipun Janaka kaliyan pun Wala Sembadra menika pinaringan nami inggih menika Raden Abimanyu. Mbok menawi ngaten nggih. Nggih, bapak menawa leres. Tah. Mangka nembe kemawon mro dhateng Padang Hawa. Nuwun sewu, leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni menawi babakan perkawis menika pancen kedah dipun petang sampun ngantos sak mangke tuna tembe wingkingipun. Kula nyembangaken bapa tuna. Kula pitados kalian patuko bapa ing saka lima. Piye Kakang? Miturut Kakang Penemban Durna, aku tak krungu penemumu piye? Nuwun sewu lho, Di. Nggih. Samrika dipun petang babakan anggenipun anak Prabu Baladewa menika nuwun sewu. Dipun tanting lair batosipun anggenipun mrungkepi dhateng negari Ngastina. Liripun kados pundi? Anak Prabu Baladewa menika sampun sagad dados pengayomanipun para sata Kurawa, pengayomanipun negari Ngastina. Ateges anggenipun lenggah wonten negari Ngastina menika lair batin, mboten kok lair tok. Ning batin ya tetep mrungkepi negara Ngastina. Inggih. Mila menawi panjenenganipun menika ngrungkepi negari Ngastina, menika ateges Burisrawa menika ya dudu wong liya. Burisrawa menika ya kadang dhewe. Burisrawa menika ya rayi piyambak. Tarta anak Prabu Baladewa menika dados putranipun Prabu Salya mengku garwa Dewi Erawati. Iki bapa dulur leres. Nah, ateges Burisrawa menika rayi panjenengan piyambak. Nuwun sewu lho. Janaka menika ya rayi panjenengan piyambak. Samangke dipun bobot kemawon. Bobotipun Janaka kalian bobotipun Burisrawa menika awrat pundi kula nyuwun sewu. Bener kuwi Kakang. Heeh. Ning sing dikon bobot mesti bakal bingung. Lho, mestine ora kena bingung Dipatih. Nek kepengin rampungi perkara ya kudu milih salah siji, ngorbanke salah siji. Ning nek kabeh abot ora gelem ngorbanke salah siji, ora gelem milih salah siji, ya wis wis rasa dandadak nganggo perkara apa-apa. Burisrawa rabi ya kekarepmu, Janaka karo Siap Sembadra duwe anak ya mangsa bodho wae. Wis ngono wae rampung ora dandadak mikir Burisrawa rabi karo Sembadra. Ning kene ditanting. Ngono? Abot sapa? Nek abot para Sembadra karo Janaka ya wis tegese kudu mentala karo Burisrawa. Nek anak Prabu Baladewa kuwi abot Burisrawa ya kudu mentala karo para Sembadra, kudu tegel karo Janaka, kudu tegel karo bocah sing lagi lahir iki mau. Ya aku matur katon. Kakang dino ora kaya ben iki lha. Tembungmu iso gawe rada padhang kahanan iki. Lombene ora metu wayangan nek padha. Panjenengan menika awrat dhateng Burisrawa ya kudu mentala karo Janaka karo Wala Sembadra. Sakmenika ngaten. Burisrawa menika kadang panjenengan piyambak. Tur panjenengan mau nuwun sewu mantunipun Prabu Salya. Panjenengan saged men menika wis pinaringan putra putrinipun Prabu Salya. Angge ta? Nggih. Malah panjenengan sakmenika sampun kula inggih menika pun Raden Wisata. Wayah kula piyambak. Kan tegas panjenengan nek mangan bali semua kan pun Dewi Rawati menika lahir terus sing batin sakmangke panjenengan kantun awrat rayinipun Dewi Rawati menawa panjenengan awrat Janaka karo Wala Sembadra. Namun nuwun sewu menika wonten gandeng jenengipun kalian anggen pak lahir batin napa mboten kaya mateni ning alas pun rampung. Napa mboten dosa? Dosa iki wernane apa? Sampeyan jaman-jaman kok ngrebuk dosa. Nggih, matur napa? Nawala. Oh. Dosa iki wernane apa kula takon? Apa manak Prabu Baladewa menika mboten sagah nanggung dosane Durna sing nanggung dosane. Lho tenan to. Kok niku dosane sapa-sapa tak tanggung. Ora bakal wedi. Dosa iki sing nakokne mati. Ketemu wong ya ora tau ana sing takon dosamu pira, ora tau. Pokoke anggere donya menika nganggo serban sing nganggo sarwa putih iku sing sarwa putih ketahu wong remesi. Perkara wong niku dosa napa boten ora ora ngerti, sing penting ora wong remesi. Kula tanggunge kula tak kawon bae, kula tanggunge pon kula tangge. Dosane mateni bocah kula tanggunge, dosane gati wong mamah kula tangge. Apa tak tanggunge? Amun dewe
balu, rombongan kelampu nongko sing balu balu. Mengkay dosa kula ajeng kula dumdum kali rombongan. Mboten nggih. Nggih, nggih. Wah, kenangan mboten ngerti kali. Sing kali mau kok kaya kaya ngoten. Kita ae wong e gonas-gonas menang-menang. Ning dosane wah. Sake kruk. Ketarane wong sing menang-menang tur dosane akeh. Rambuté brodol. Oh, nang rek dibuka kok tengah iki kebuka. Iku dosane pirang-pirang ya. Geng-geng. Cantre-cantre sokone mau kata. Dados sedaya menika sak mangke gumantung anak Prabu Baladewa katengi mawon panjenengan boten saged putusi kula boten saged putusi anak Prabu Durkana menapa malih ugi boten saged putusi saged dipun namung ngaturaken perkawis menika lah ingkang sampun ambi perkawis kedah saged putusi perkara menika gumantung awrat dhateng pun Bresawa menapa awrat dhateng pun Janaka lah rusyanipun napa rusya niku lho sing kudu nanggung resiko resiko ini pun ini mereka merayawat para sembodro berarti Durnawa kandu berarti antek terus benar-benar anak Prabu Baladewa mereka buatan lahir batin untuk negara istina ini anak Prabu Baladewa mereka lahir batin untuk negara istina oh tegas ini pun penjurin kemah diwan sampiri pakar yang ngawrat kemauan pulau kinten sagah melaksanani mereka merayu lahir batin ya sikro-sikro yang permono konco sikro ngerakit nawang sesong oh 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 nalindro mbek marwa singsang Katri kumulung mangrempak Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdha Kura reka kiri-kiri Oh Oh Ya Allah jagat diobati jagat bangis tunggul Waduh menawi caranipun mengatakan kula menika persasa dipun pojokaken dhateng kawontenan. Kula semanggaken dhateng patuko kanjeng Gusti Prabu menggalih perkawis menika nggih. Yayi. Samun ngantos kula menika dipun kinten setunggiling nalindra. Ingkang boten cukup dhateng kesagahan kula lan kewajiban kula. Minangka dados pamomong ing para kadang-kadang kula Sata Kurawa. Ateges menawi Burisrawa samangke gagar widaranipun jawab kalih menika Sembadra. Badhiripun entengaken pejahipun Burisrawa menika kula derek kecalan. Kula dinten sampangke samulo tetepaken. Samun ngantos kedangon kula mapan wonten negaring Gustina kula nyuwun pamit. Kula badhe njungjuk dhateng negaring Durawati. Yayi Prabu Durawati Wara Sembadra samangke menawi mboten purun kula boyong wonten negaring Gustina. Ah, nadan kadangkat kula piyambak rawe rawe rantas malah-malah bangkai kula. Thank you.
wonten sawetara. Kula aturaken panuwun ing tanpa pindhah. Kawah sami-sami. Rai boten saking kula tuntun, kula pinten. Kula Prabu Baladewa boten bari sanggah nampi kewajiban menika. Oh, kula sampun ngertos. Estrimun ana Prabu Pandura menika nggih. Kados pundi. Ah, samangke saenipun gandeng. Anak Prabu Baladewa menika nembe paring pangandikan. Wong sing jeneng paring pangandikan menika iso tenan, iso goroh. Tegese iso tenan, iso goroh. Iki mau nang kene ngene ya, Dipati. Anak Prabu Baladewa sagah bakal megatake katresnane Janaka karo Wara Sembadra. Wara Sembadra diboyong marang negara Ngastina, terus anake Sembadra sing jeneng Abimanyu mau dipateni. Nggih. Ning niku ora lagi omongan. Nggih, nggih. Sing jeneng wong ana omongan iki iso ngapusi. Nggih. Mula jangan cara Prabu Baladewa menika ngapusi. Ah. Saenipun dipun ketamaken para Sata Kurawa dipun pandhegani Adipati Harya Sengkuni ing menika dadi cucuke ngajurit. Sampeyan iki nek ra goleke gawean kula ngapa ta? Aku dadi kula sing kudu dudu dadi cucuke ngajurit. Kurawa niku nek karo sampeyan mesti manut kabeh. Oh, nggih. Kurawa didhawuhi supaya niti priksa anak Prabu Baladewa. Mengko anak Prabu Baladewa menika estu-estu sawanten negara Ndarawati megarke katresnane Janaka kalih para Sembadra sartane boyong pun Abimanyu. Nah, niku ateges Prabu Baladewa menika pantes dipun inggahaken wonten pepanggunan, dipun sembah kaping 1000 tegesipun netepi dhateng pangandikanipun. Nggih, nggih. Ning nek, ning nek, ning nek. Ning ning nek ora? Nggih. Ateges anak Prabu Baladewa menika namung goroh. Wajibe wong gara menika aja dinaik pangapura. Rencak ning dalan.
Oh. Anak Prabu Balatiwa, pateni. Weh lah. Sampeyan kuwi rumangsaku sore-sore kok wis mateni wong loro. Loh, kok niku kudune mateni wong enem. Nek mateni wong enem, ah kula nggarok. Oh. Pendhita nek kulinane main ya ngono kuwi. Mateni wong loro mboten apa-apa dipati nggih. Abi manyu pateni, Baladewa nek ngapusi pateni. Pun pokoke kabeh sing kira-kira ora manut karo wong Astina pateni. Nggih. Mengke mung kari turah wong loro sak donya ming kula karo sampeyan. Nah, bungai. Ya nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih, Pak Mandaryo. Wonten dawuh. Soto kula dipun bidhalaken. Sendika ngestakaken dawuh, mlapat tindhaipun Kakang Prabu Mandura. Menawi ngantos dura. Anggenipun badhe mejahi dhateng majanipun Sembadra, Duwin Boyong Wara Sembadra. Kula ora sudi negara Ngastina kanggonan nata Mandura. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Bondo tangane kerincung sikile. Bondo, bondo. Leboke Pak Kunjaran. Leboke, pokoke dibondo terus leboke. Nggih. Dewate, pripun? Sesuk kula nek pentas ora arep godolop, Dewate. Burung apa-apa wis ayo. Ning niku jajane le seneng nek pung enten iki, mengko teng omah do nangis kabeh. Nggih. Mergo do ora duwe pemetu. Ah nggih. Nggih. Kartu warna wonten dimana ingat jauh budal no kang bodoh si pingsun kuter ngedatun kalau nuk nuk nun para matal pasilan nyentam bayi mengistu sing hati-hati aja kaya bucah cilik kaya wisra no dawa maneh dimas kartu warna Don dawuh sinuwun. Kaget raos sing manah kula. Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ngawingkeng abdipun Pati Prakuto. Ketingalipun medal saking pasewakan negari Ngastina ketingal mboten karenan penggalihipun menapa kula nandhang kalepatan. Menapa kula klentula kemarang kula jumadung dawuh. Sinuwun. Sinuwun Mandura. Sinuwun Prabu Baladewa nyadung dawuh. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngono. Bah, lah kok dadi ketemu lelakon sing kaya mengkene. Enten apa ta? Enten apa menawi keparang amba barono dateng abdi kematian Prakuto wonten dawuh ora nyono babar wisan yen pangkatku saka negara ing Mandura prapta negara Ngastina iki jebul tinemune aku kebegan lakon ing persasat sudu gunting tatu loro gunting niku nek dingake tatu loro nek didadekke siji ge ming tatu siji kowe nek ora guyon ngopo to kowe ora sembrono ngopo? Mbok iso ngerti karo kahanane Baladewa. Ngerti karo pasuryane Baladewa. Tak kandhani. Iki aku lagi menggalih apa? Kahananku piye? Kudune kowe ngerti. Kowe ngrangkani Ratu Mandura wis pirang taun? Nggih. Nggih. Ning kowe ora tau apal karo aku. Penggalihku lagi seneng apa penggalihku lagi ora seneng iki? Kudune kowe nitik, kudune kowe apal? Nggih. Ijuan pangapunten. Wonten menapa? Aku entuk kewajiban. Kewajibanipun nek tak kandhake nang kene mesti ora matuk karo kewajibaning Baladewa.
Loh, lak sae napa awon? Perkara elek karo becik iku mantuk meneh nonton saka kendi. Oh, nggih. Lah terus, tutno laku jandraku. Wonten pundi? Neng Dorowati. Loh, kuwi gatosipun adus. Ana perkara? Nggih, nggih. Lah berisik guyang-guyu tak pecah ndasmu. Nggih. Nyuwun pangapunten. Aran ciri-ciripun kula ngantos menika. Mangkat dina iki sewawi kula dheraken kaya aja adoh-adoh saka aku. Apa perintahing Baladewa, kowe nyulayani aja takon dosa. Tak lereni ngono dadi patih. Oh nggih, monggo sinuwun kula dheraken. Ayo Prakuto. Tinoning pasewakan Busana Sutra Oh,
longlong miyang sasangka wayahnya lagi lumaras mangrengga lareng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring Keswa Jalatri Kapitan ing Surya dening Wangkawa Hanja sumembur saking salira risang sekaring narendra lela lela risang sekaring narendra sukmeng nala prom setyo Asmara Dewa Dewataning Sukmeng Nala Salira Madebya Debya Sang Nata ngandika alon Om Ning wangsukmu ana madi luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara Koko Prabu ndadosaken ngagap sotaning manahipun ingkang rayi Durwati Rawuh Maduka kepareng kula ngaturaken pasegan pono rami Koko Prabu Yo Kresna ndak tombah karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang bae tampan ana Yayi Prabu kula pun dinggo jimat paribe dayan ana ing kasantosan mugi kasekec sakno anggen jengan dika lenggah Yo Yayi Prabu kaya wis ora kurang kepenak Kakang Prabu Aku ngaturake sembahku katur yo Kakang. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Yo. Brotojaya lara ireng dak tampa, si Adi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat Pangestu nipun Kakang tampan ana piye? Anakku lanang yat majamu. Ora kena sambe kala apa-apa. Pangestu ning Kakang Mandura tansah pinanganing kawidadan. Syukur, syukur Sembadra. Kula ngenten kanthi becik. Kuwi talining katresnan antaraning kowe lan bojomu. Iya, Kakang. Oh. Nadani ingkang putra mringgatanipun Gatotkaca ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Tetuka tak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu Mandura tampan ana. Kula bendika jimat paribih. Dayan ana ing kasantosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki tak tampa. Ora liwat pangestu tampan ana. Diweji nglantaraken sembah bekti kunjuk Kakang Pati Udawa tak tampa tiba sepadha-padha dipun prayogaken anggenipun lenggah diweji Mandura yo Kakang Pati Udawa kaya ora kurang kepenak Koko Prabu nuwun sewu sampun kinten kula kumo lancang
ndadosaken kaget raos ing manehipun ingkang rayiing Durawati dening rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi kepareng kawedharing kathah, mengko suraos ingkang kados pundi kepareng kula ngangglungaken jangga. Nilingaken Karna Kakang Prabu. Kresna. Nggih kula wonten maring adawu. Wale-wale apa praptanipun Kakang ana ing negara Durawati sepisan tilik marang rajaning si adi sak kulawarga tungkap angka loro. Wis sak trepe pun Kakang menunggu dadi kadang werdane urut Brotojoyo. Ya si loro ireng anggone entuk kanugrahaning dewa wujuding putra. Gone wis mangun bali wis mau kelawan si Arjuna wekasan pinaringan tali ning katresnan wujude atmajaning Sembadra. Inggih. Kaya ngopo bombong pengaripun Kakang tan murunga isih ana ingkang nerusake lajer sejarah Mandura. Kasinggihan mekaten Kakang Prabu. Ya men ngene Kresna. Setemene Prabu aku iki bakal matur ngersane Gayu Prabu Durawati. Kepareng kula cemadung dawuh. Wonten mangandika menapa Kakang Prabu? Sembadra kuwi rak ming dudu adimu tok. Nanging pun Kakang kuya minangka dadi kadang werdane Sembadra. Inggih. Monggo kabagyaning Sembadra iki mengkene mau persasat tumplak pun jen sinundul puyuh. Kaya kejugurukan wukir sari klepaning samudra madu. Kula wangsa ing Mandura dene adiku wadon Wara Sembadra wis gendong dotong-dotong wujuding punang jabang bayi ya kuwi atmajane si Abimanyu. Eh kasinggihan mekaten. Kabagyan iki mengkene mau aja si adita ing ngrasakake ana jumeng kula warga Durawati ing padha ngrasakake ning tak jaluk kabeh supaya rata. Tegesipun ngados pundi? Pratanipun Kakang ana negara Durawati yen dikeparengake aku tak mboyong Wara Sembadra lan si Abimanyu ora ketang mung pirang dina sarta munggahe sesasi munggahe meneh setahun Wara Sembadra men mapan ana ing negara Mandura sebab kabar sing nak tampa dina iki Wara Sembadra nedeng ditinggal karo Janaka ya Permadi mula kabagyaning Wara Sembadra nggone momong atmajane ya kuwi si Abimanyu apa mbok lilani lan mbok keparengake pun Kakang uga bakal ngrasakake momong lawan atmajaku si Abimanyu marang negara Mandura. Eh Kakang Prabu estunipun kula mboten wantun badhe anduwa dhateng kepareng Paduka. Jernyatanipun Sembadra menika tasih kadang Paduka piyambak. Namung semanten Purbawasisa wonten astanipun kadang Paduka pun Brotajaya. Lara ireng. Mono dawuh mopo Kakang? Kadangmu sepuh Kakang Prabu Baladewa rawuh ana ing negara Durawati ing wigati kepengin ngrasakake kabagyanmu. Kepengin ngrasakake kabagyanmu. Nggone si Adi wis kagungan putra. Ora ketang mung sedhela leganana penggaling Kakang Prabu Baladewa supaya si Adi budhal kelawan atmajamu si Abimanyu mapan sawetara wektu ana ing negara Mandura sinambi ngenteni timbuling ya kuwi si Permadi ya bojomu si Janaka Wara Sembadra. Ing Wanadya yutama ngambararum ngambararum Sang Kusuma Ong gembrang-gembrang yen ngandika Ong piye Sembadra Kakang aja kinira lamun Kakang Prabu Durawati ban cindhe ban silaten upama Kakang Prabu Baladewa bakal mboyong aku lan anakku Abimanyu prapteng negara Mandura aku ora bakal selak sinambi ngenteni ya kuwi rawuhe Kakang utawa Raden Janaka ngono wis sawetara wektu ninggal marang kasatyan ing Madukara dadi Wara Sembadra gelem tak boyong marang negara Mandura Kakang Prabu dosa apa ingkang bakal ndak sandeng yen to aku wani anduwa marang keparenging Kakang Prabu Baladewa. Alah dalah. Wah, ya ngono kuwi. Ngono kuwi Sembadra. Merga Durawati lan Mandura kuwi loro-lorone katunggal. Mandura ya Durawati, Durawati ya Mandura, mula jelo kok bedak-bedake. Kowe mapan ning negara Durawati tan ora beda kowe mapan ning negara Mandura. Mula kang saka kowe ayo bareng lawan pun Kakang. Anakmu gendongen
Kresna, aku njaluk pamit daya-daya kaslak kepengin nuduhake Wara Sembadra lawan garwaku ya Mbak Yumo Erowati supaya bombong penggali. Kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu Sembadra. Ana apa? Ayo mangkat dina iki. Ayo Kakang Prabu ndak direkake Kakang Prabu Mandura. Kotodian Gatut Koco Tinol Mapak Tinol Mapak Karko Suto Teka Piro Kresno Ongong Parto Maneher Sakti Niro Ing Ujaran Wangwang Ong Lho Gatut Koco Wonton Timbalan Lah kok dadi sajak ora jenak nggonmu ngabiyantara ngersani wakmu Indrawati. Nuwun sewu. Mula tanteges kula jubriya kaliyan Kanjeng Prabu Mandura babar wisan boten. Namung sak pengeripun Bibi Wara Sembadra kaliyan kadang kula Dimas Abimanyu. Inggihipun gendong dening Bibi Wara Sembadra. Pangraosipun ingkang putra ing Pringgandani. Raos kula kados melang-melang ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Menawa dipun parengaken kula badhe mlapat tindahipun Kanjeng Prabu Mandura. Sajake kowe cubriya, mboten berkawis kula cubriya. Namung semanten lho, namung kira-kira jejagi iki mawon. Ya, kula cah bagus. Panggrahitaning atimu tan prabeda kaya ranta maning penggaling pun wing Durawati. Mangkat to. Awat-awatono saka dirgantara. Yen pancen ana bab sing ora prayoga, purba wasu tak pasrahke marang kowe Garkaca. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Papan ariya wonten menapa? Kurawa bubar sarsaran. Nung sangkuyang nunggu bentus pelajari pun itu apa? Senjaki kali Gatut Kaca ngamuk sumberep menawi ingin ngerayi pun Dewara Sembadra melampah sarangan Kurawa sami ngamuk Kurawa bubar mboten kanten-kantenan ger lah rak tenan to bak jan kiriwian tadi gelojokan keguyon tadi tangisan Prakuto bonten dawuh Abimanyu gawanan nggih. Aja mbok kene dindine kowe kudu ngenteni aku. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Aku tak nyingkirke Setyaki karo Garkaca tak kandhane bocah loro kae. Nggih, katos satus dipun yo. Anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumaluduk kuntur getup lumimbak penyukangku mambang
Oh. Gatut Kaca, wonten timbalan Bu. Setyaki, wonten timbalan Gusti Prabu. Sing ngakon kowe ngobrak-abrik Kurawa sapa? Ih, mboten wonten. Lah kok dadi kowe tu mandang ngobrak-abrik Kurawa? Ngongasai kaprawinan. Gembelo sirahmu gleleng pancamu dume kowe dadi satriya. Dijadi ana ing Surabaya. Terus sapa-sapa arep coba? Saben ana wong arep coba, ngono apa piye? Mboten. Dasarmu apa? Kuatos raos sing manah kula. Kuwatire Bibi Para Sembodra tindak sareng kalian para soto Kurawa. Monggo ingkang gadah niat boyong Bibi Para Sembodra menika Kanjeng Wu Prabu. Kenging menapa tindakipun boten sareng patuku Kanjeng Wu Prabu nanging sareng para soto Kurawa? Karo kaca wonten dawuh. Yen durung ngerti iki takon sik, nek wis takon mengko ditimbang bener lan lupute. Nek kira-kira bener, kowe bener sakarepmu karo ngamuk sakarepone, nek luput piye? Apa rame-rame lagi karo awakmu dhewe? Mriki. Paringipun Kyai Prabu Duryudana kepengin kenggonan Sembodra lan Abimanyu ra ketang sedilo. Mula Sembodra takon bareng lakune karo para Srata Kurawa dene aku nggendong Abimanyu. Mergo aku ki makne gedhe. Aku ki makne gedhe Abimanyu nek nganti aku ra nggendong karo Abimanyu do nyono cerak nyono. Aku wong tuwa ora tresno karo anake Bratajaya. Mekaten. Oh, iya. Prayu dulu mekaten kula kantun derek ampun pitados nggih ampun pitados dhewe kedah wonten buktinipun sedaya kedah wonten buktinipun Setyaki wonten dawuh kowe ngopo kowe mboten napa-napa ora apa-apa padahal aku ora krungu iya kowe mbudheke wong tuwa ngono apa piye mboten ora percaya karo pun Kakang nggih pitados nek do percaya mikir ayo bali bali ning Gorowati rasane tetep melu-melu perkara iki iya ngestaken dawuh bali napa ngestaken dawuh Setyaki bali. Ih, lo badhe tengok-tengok wonten ing mriki. Ora bali tak glandang negara kowe. Oh iya, ngestaken dawuh. Ya do bali. Do iki, ngestaken dawuh kok. Ayo gawes. Dewanarpati Tuwinares Tuwinareswara Kresna Kalangkung Kalangkung tresnanira Ong Ong Prakuto wonten dawuh sagedhakan iki kok aja cengengesan nggih mergo aku arep dawuh wigati karo kowe. Oh nggih. Iki barengipun Abimanyu wis mbok gendong. Lah iki sampun wonten mriki. Sajaipun ngupadi ingkang ibu, wong sajaipun klecam-klecem tutukipun sampun kraos alit ngelak bocahipun. Ya wis ben. Perkara ngelak ya wis ben. Nggih. Kuwi menyang Walas. Terus kebarengipun kowe menyang Walas. Iki. Sawise tekan ngalas. Prahuto wonten dawuh. Aku kuwi duwe pusaka, ning kok ora ana wrangkane. Pusakaku iki golekno wrangka, Prahuto. Pusakaku iki golekno wrangka. Wrangka sing pantes, wrangka sing trep kelawan pusaka iki. Ya curiga iki. Yen kowe ora iso golek wrangka curiga iki aja takon dosa bali ning karep aku ora ngaku kowe minangka dadi patih Mandura Pragoto. Oh. Oh. Oh.
batos wis tanggap kersaning Sanata Prabu Baladewa parandening mangke pati pragota dadal wantun anduwa keparengipun nggih Sanata Prabu Baladewa goreh rongeh penggali rekana pati pragota paran marga ngarsa linambahan lon-lonan nyandhak unang curiga ingkang denasta dening Sanata Prabu Baladewa tiwah semere saking ngajaripun nata Mandura Prabu Baladewa lumampah manjing wana dupi wis tebih saking nata Mandura gero-gero penangise sang pragota nganti kaya bocah cilik ana babar pisan. Lah kok dadi aku nemu lakon sing kaya ngene aku to. Yen kowe abot karo kewajiban, kowe ninggal marang tabeting rasa kamanungsan ning nek ora tak tindakake. Gunane apa kowe dadi patih ora mastuti marang dawuhe Kalendra? Oh, Den. Kula mboten mentala. Den. Keris kon goreke wrangka. Aku wis tanggap karo kersaning Sinuwun Mandura. Wrangkane ya Raden Abimanyu. Waduh. Wah. Wah, ora bakal mentara. Sampeyan kula tinggal teng riki. Kula njaluk ngapura, Raden. Pundi nggih kula cemadhong dawuh. Oh, tas pundi nggih? Lho, ingkang putra pundi? Jumbo kangetipun Bapa Durna. Jumbo kangetipun Bapa ing Saka Lima, anak kula Abimanyu kula titipke Pragota. Pragota kula paringi pusaka lan kula dawuhi supaya golek prangkaning pusaka. Mesine Pragota wis tanggap. Niku sasmitaning Alindra sing dawuh supaya merjaya dhateng sinten kemawon. Oh, lho le. Mboten sampeyan kok seneng banget mergani napa? Amanu sama dhewe Sembadra mboten gadahi anak melih. Janaka mongko lunga. Burisrawa sing gelem ora nggih? Lho. Niat sampean pripun? Lho nek Burisrawa mboten gelem niku kula sanate ing gati sae kok ing dhewe. Tuwekan ora nyebut ora. Ayo ya ayo ngomah. Tak sekop cengelmu lho, Dik. Suwe-suwe kok nganyelke lho. Anggere omongan kamu ninggal wong omahe, ninggal wong omah. Ayo elek ya, Ben. Nggih, nggih. Bodono. Wonten dawuh. Paman Haryo, wonten dawuh.
pun kasembadan panjangkanipun ingkang putra pun Baladewa. Samangke saged nuruti dhateng kadang kula pun Burisrawa. Ah nggih nggih mbok menawi dados kabagyan ingkang rayi pun Burisrawa. Nggih, mawon. Marikoten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Bali Om Om Blegek kukuk sadulito Mel Mel Ini boten pangling Doro Sumitra. Iya Siwa Semar. Aku ingin merap tuh neng karang kadempel Siwa Semar. Bakti kulo katur gitu den. Iya iya tak kompo. Orang liwak tibu sepodo-podo Kiai Noyon Toko. Dara bakti kulo kunjung gitu den. Iya iya nolo garing tak kompo. Dara bakti kulo katur. Iya iya pintur tak kompo. Dara bakti kulo katur gitu den. Iya iya Bagong mus tak kompo. Enter apa Gus? Janur gunung kadingaren. Lah kok dadi sampean rawuh enten karang kadempel. Mongko sampean boten paring pangandikan tekon Jawil kali Semar tumunten kula dherekaken tindak sampeyan pun praktek tengahing wana niki ajeng tindak datang pundi lan wigatosipun menapa lho Siwa Semar kula ora jenak nggon kula nggah kuning kasatriyan nalika dina ing kepungkur wanci nanggara kasih Sumitra nyumpenowo panjenengan nyumpeno iya pas sumenanipun menapa ora kanthi kanyono-nyono aku weruh marang panjenenganing Kakang Mas Abimanyu. Nalika semana kinudang kudang dening Kanjeng Ibu Wara Sembadra dititihake ana ing Palawa. Dumadan ora kanthi kanyono-nyono banyuning bengawan katon bena wekasan Palawa kindhang kapracundhang. Amung kari Kanjeng Ibu Wara Sembadra ingkang pungun-pungun anandhang ngrudatin Kyai Semar. Pralambita iki apa Kyai mungguh werdine piye? Siwana Yantaka Semarekoten Prayitna Samuriris Eko Bali Om Titiyani Gondayani Trisunya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing kucap kacarita nalika semanten Yan Sumitra wis ngampi sanggrep pat punakawan medal saking telatah karang kadempel manjing tengahing wana. Kendel sawetawis jibek bebeke nggalih nenggih Sang Nayantaka mulat. Pangandikanipun nenggih Raden Sumitra. Ing cipta nggadahi raos kuwas kuwatir dhateng kawontenanipun ingkang Bendara nenggih Raden Abimanyu. Kedadak samya mireng tangising lare saking salebeting wana. Satemah kagyat kadra wekasan sanggo para punakawan mangono pangudas marang Kyai Semar Badranaya. Petra, pripun? Kowe krungu apa? Reng, kowe krungu apa, Reng? Aku ora krungu apa-apa iki. Gong kowe krungu apa? Sik, do meneng sik. Ora nek Semar omong iki ra do omong kabeh. Dirungokke. Apa sing dirungokke bapak iki padhe mek kudune mesti krungu. Ha iya, meneng-meneng. Meneng Semar. Iya iya dirungokke sing tenanan. Krungu aku saiki, Tru. Aku kowe krungu tur mambu. Aku kowe. Pecah sira ora. Sik tak do meneng ora do sembrono. Mangkel aku senengane ora. Kowe anggere engko pisan kas tok baleni, wak jejegi linggis lambimu ora. Ora iki serius iki. Oh, ayo wis ya meneh kok, Tru. Ngapa? Iki sing nonton ganti ibu-ibu nggawa anake nggawa tuwet-tuwet. Ora kaya kaya swara bocah, Gong. Wah, wis nyemelangi nang tengah alas kok ana swara bocah iki kok gak brayut. Brayut ki apa? Brayut ki memedi sing nggawa anak pirang-pirang kae. Ngemiki ki wong temen. Terus gendong anak wae tenan ora aja tenang ngesan ku. Aku durung ngerti brayut kok. Mundi bocah, gendong bocah ki wetengan, sikile ganduli bocah, tangane diganduli bocah, nuntun bocah. Bocahe pirang-pirang ijik meteng, kuwi jenenge memedi brayut. Oh iya. Wis tau apa? Urung. Aku iso omong. Critane piye sapa mbiyen ki ngono kuwi? Oh, to. Ora aja sembrono nek ana bayi nangis ning tengah alas to bengi-bengi aja aja sembrono. Saya banter iku. Berarti arep mrene to. Ayo dalung aku sito sito. Iki ketoke bocah tenan iki. Nek swara demit iki mesti sok ana, sok ilang, sok ana, sok ilang. Iki kok terus-terusan iki, Gong.
iki mesti swara bocah tenan. Heeh, Pak iki swara bocah tenan. Eh, kenten swarane bocah niku sapa, Dul? Iya, Siwa Semar iki wujuding bocah tenan. Wah, Dan. Ae sapa kowe? Isih cilik kaya ngono kaya ditinggal ning alas. Piye to? Brayo tudu. Kudu. Aku tak ngono ya. Heeh. Bocah tenan kok, Gong. Wah, Dan. Bangsat iki wong tuane. Iki mesti ajeh hubungan terang gelap. Gelap. Heeh, hubungan gelap iki mesti bingung do tanggung jawab terus anake dibuangane iki. Wah, wis. Dosane nglekepe anake tok. Nah ana kaya ngene iki ora gelem tanggung jawab wis jan wis menung sapa? Pono kawan Petro. Dalem, Den. Iki sapa titi periksanen? Aku sing pinter nitik. Lho. Eh iki Kang Roko Ndora Bimanyu kontra lho. Kakang Mas, panjenengan kene menapa? Impen sampeyan kok durung-durung wis ndara dasih. Alah ndara, sampeyan boten siram pinten dinten. Ambunipun kok ngantos kaya ngoten. Bocah iki nek esuk iki mripate ora tau melek. Sing tok rungkep iki sapa? Alah Gus, walah. Aku yang mesem ya. Akhirnya Ndarong Kawijaya bul bokongnya Semar jari yang semilak kaya senyum karo aku iwas tak rungkepi. Wong tua antil mencelat gue cek yang nangin gak sarung kiseng robok sarung cupet gue sarungan. Jerekan kan. Iki apa tokoh terus-terus iki? Kok tas. Ah, nanti kok salah ke aku. Bahasa sama tua ya. Kang Mas panjenengan iki ngene menapa? Kang menapa, Den? Bocah niku Kang Roko niku sajake wis sawetara teng tengah alas. Tutuke klecem-klecem. Niku bocahe ngelak mang gendong ayo jak bali teng negara Ngamarta. Kalaruta saking kutha Sanggoro kula yen tandhurso amangku sang Tyautom Monalendra mudha wonten sawenaing jejaka ingkang ngaglak tengahing wana nenggih menika ta warnane satru saking gisiking samudra atmajaning Dewi Anggana Warik nenggih pambang Anggana Dewa ingkang mijil saking gisiking samudra nalika semanten angen-enem penggalih mapan wonten tengahing wana mulat prataning sang sumitran dodong-dodong punang jabang bayi.
sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ono wujuding jejoko ing ngaglah ana ing tengahing dedalan kowe sapa takon marang aku mburi saka ing pertapan gisi ing samudra putraning Kanjeng Ibu Andono Warik aku Bambang Andono Dewa Bambang Andono Dewa iya dasar para nyata kowe sapa Raden Sumitra Raden Sumitra iya ingkang mburi sapa aku Semar aku Gareng aku Petro aku Bagong nuwun sewu Den iya Petro piye piranganipun tiang-tiang teng wana mboten wonten ing ketetingan dat monggo Ndara Abimanyu keng neraka kaningaya teng tengah ngalas ora mungkin Ndara Abimanyu niku iso brangkang saka Ndarawati tekan tengah ngalas mesti ana sing tumindak culika monggo teng mriki sing ngenten amung Bambang Andono Dewa niku mangtakoni napa niku sing ajeng gendak sikara karo Ndara Abimanyu lan duwe niat apa kok arep gendak sikara karo Ndara Abimanyu ayo ngaku kowe no dono lho dono Andono Dewa ora ngerti perkara ning malah nucu marang Andono Dewa ora usah dadak mbok tutup-tutupi ayo kowe ingkang gendak sikara karo kadangku sepuh Kakang Mas Abimanyu kowe ingkang ikara ning tengahing ngalas ora usah dadak selak ora usah dadak kumbi ngaku ora sampean sing gendak sikara karo Ndara Abimanyu nganti Ndara Abimanyu mapan tengahing ngalas bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyange lha kok dadi mang sia-sia ning tengahing ngalas iki sapa malah muring-muring karo aku muring-muring bae ora ana menungso liya kejaba sampean berarti sampean sing gendak sikara karo Ndara Abimanyu wah, pancen bagusmu bagus ning ora duwe rasa kamanungsan. Ora pantes kowe urip ngalam padang. Nek ora lega rasane nganti ora males lara wirang, grahe Ndara Abimanyu ning mapan ning tengah ngalas. Aja ngawu gawar-gawar ngawur wae. Jar wae. Wen sisan wae pokoke anggone ana wong ketok tak salahke. Omonganku ya terus bayo. Ndara Abimanyu nganti nangis. Nanti kaya entek luwe mripati nganti mentul-mentul kaya ngono kuwi. Apa, Tru? Mentul-mentul. Ngomong gak apa lho. Iki lho ngisor mripati mlenduk-mlenduk nek kaya kok nangis to. Ha iya. Wis bener kuwi nolo gari. Ora san dadak melu-melu. Nadan kanthi gendong Kakang Mas Abimanyu. Kridane Andono Dewa bakal tak rampungi. Ngatos-atos, Ndara. Iya, nolo garing. Lang lang ngriya mangu-mangu kong. Saking kaprawiran. Nadyan lakisthi lho wayahku wis bisa mbobot marang kadigdayanmu lan kasektenmu. Nyata satru pinunjuling apa-apa mrut jeling akar. Nanging apa kira-kira kowe kuat nadhai jemparing Andono Dewa?
dinepasake saka Gandewa tumancep ning dadamu Rasirna marga layu jetuntang Raden Andana Dewa Raden Sumitra. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ora tumama dadane Sumitra jemparingmu iso gawe babak kulitku aku mengguru karo kowe Kakang Mas, Kakang Mas Abimanyu, Kakang Mas. Sampeyan dilepasi panah ora apa-apa. Lha kok jebul panah itu mancep nang gigire Ndara Abimanyu. Lu dira sumember kados mekaten. Kakang Mas, kula mboten mangertos. Eh, agone dewa kowe mateni cah cilik kowe. Dongake ora slamet nang dalan. Setan kabeh. Gugup ya gugup nek ya ora terus rumantane ndasku ki watu wae ya. Kanggo pancatan wong pirang-pirang. Andana Dewa penyakit kowe. Kowe ngeculke panane rong iso manah ki aja iso manah. Sentok. Apa jenenge kuwi? Sentok panah kalpo. Ndara Sumitra, ning ngerti ya? Kena gegere Ndara Abimanyu. Den sampeyan pripun dalem? Bagus. Dudutke panahe. Aja nganti mancep ning gigire Kakang Mas. Nadyan Kakang Mas wis sedo. Dudutno panahe bagus. Nek dudut kek dud ngono. Aja dintul-ntul ndak Kakang Mas malah kloso lara. Gegere bolong semana kebocah, gegere bolong kok kono ora tekan ing pati. Andana Dewa, amuk legane mati kok. Kang Mas, kula ngertos bilih sedaya lampan menika tartentu kula badhe nepataken dening pepundhen. Awit kula sampun wonten anggendhong Kakang Mas Abimanyu kula ajak supados perang mengsah Raden Andana Dewa Kakang Mas. Monggo kula dhiraken kundur dhateng negari Ndrawati supados rinukti dening Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna Kakang Mas. Iki sapa bature Ndara Sumitra? Nek iso manah yo aja manah. Kowe iki ora kowe manah kena sapa nyok? Sing tak tibani Raden Sumitra. Wah, mujir. Setan. Panah ora kena Ndara Sumitra. Nek kena Ndara Abimanyu. Salah bocah wingi sore digendong dijak perang. Ndara Abimanyu seda. Ndara Abimanyu seda kena panah mucuk. Jan-jan cok, jan-jan. Setan. Ora duwe. Raden ya, Raden. Ayo. Iki gamelane kok ada meneh.
Piye? Ora dipercaya kanca-kanca kowe. Oh, doyak terus doyak yo. Andana dewa nyemplung segara. Coba ya ring sono tutup nyemplung. Waduh. Petro, Petro. Mah. Antil. Aku ora iso renang kok. Garing. Biasa ora adus ning kali tok. Nganggo ban e. Oh. Ora iso nangangi. Oh, ae malah wong sing temenan ngono kae. Kok minggir neh, Gong? Lah kepenak aku. Senengane kowe aneh-aneh kok. Konjur maklung ora. Petro gareng Bagong ora ngrampungi perkara. Sedane ndara mabi mayu ditata ipati nek awake dhewe. Wes. Ini ya cetek-cetek dasmu kowe. Kowe mun njaluk pundi aku kowe. Aku nek lelung ndurat. Ora nang ngono. Aku ngombe tenan. Santai kok, santai. Ora usah mbegan tenan wis. Gong ora dikon. Ora dikrek karo kene. Ah, iki jenenge ade. Aku nang ngono. Aku ora usah mbegan to. Ya golek semar yo. Dewan aku cak bagus yo kene. Sawetawis kula tuwi dateng dedharaten. Nanging jebul pinanggipun kepanggih rubeda Kanjeng Ibu. Patobat. Ana rubeda apa? Kula dipun mestani mejahi dateng lari. Tumonten kula perang kaliyan kadangipun lari menika. Kula nglepasaken jemparing boten kenging dadanipun. Kadangipun lari menika nanging kenging lari menika satemah pejah. Sedaya ingkang momong lari menika sami ngoyak dateng kula. Patobat. Kira-kira sing padha ngoyak kowe wani manjing dalek samudra. Nyatanipun sami wantun patobat. Anakku nggir kono semingkira, mengko bapakmu sing bakal ngayomi marang kowe. Wah. Aku njero segara kok ana gua api banget kene, Pak. Lho. Terus? Kene ne. Lho. Pak Bos. Nah, ae. Bagong kae ngomong wis ra ono banyune kok lelenge ra jaman. Kecoyo ana wong lucu senengane nggon. Welo. Bela. Anjir meneh. Yayi kok kaya ngono lho. Jihad wis wis. Oleh ngentantek itu menanan. Wah. Edan. Ya terus. Heeh. Wong bagus iki dan luar biasa. Wah, dan wis. Semar. Nggih. Nolo garing Petruk lan kowe Bagong. Matur-matur, Pak. Pengaran pirsa dateng lak tiang-tiang menika. Kuwi pono kawanku. Piye-piye? Lah ponakane kok bujung-bujung datang ke putra? Mangriyen. Kok nyebut keng putra menika? Aku Antono Warih. Antono Dewa kuwi anakku. Lah bapakne? Bapakne ya iki. Ngantel ora. Jajan. Nang ana crit nang kene crit. Telotak. Mbok ya semen kuwi ya ngopo ngono lho. Apa senengane ora? Ono apa Semar? Sampeyan nek kula kandhani mesti mengke muntap. Nek ngantos muntap sing mandukani putra sampeyan. Anakku sapa? Antono Dewa. Sebabe
kula caos pirsa nggih, Den. Kang putra Ndara Abimanyu niku kula temokke teng alas. Mboten. Kula temokke teng alas. Lah banjur. Ndara Abimanyu kula temokke teng alas sing nama kali Ndara Sumitra. Lah terus pinanggih kalian kang putra Ndara Andana Dewa. Nganti selin surup, ling, ling surup. Dadi perang. Lah kok kang putra nglepaske panah. Ora kena Ndara Sumitra, ning kena Ndara Abimanyu. Lho. Lah anakku piye? Ndara Abimanyu sedo, Ndara. Andono ari, wonten paring ada kok. Bab iki ora kena disangga entek. Mesthi ana lakon ingkang tumiba lawanat majaku Abimanyu. Manjingo kalpika. Mengko mangsa kula ingkang mesti tentokake sira lan anakmu bakal tak tepungake marang para Pandhawa Andono ari. Tenan ora. Anake sing ditresnani tak laporke tekaning pati. Andana Wari, kowe manjingo. Kalpika karo anakmu mengko mangsa kala tak tepungke kulawargaku. Lah aku sono ditepungke aku ora setuju. Ya. Maksude piye maksude? Maksude ngene lho, Dro. Nek Ndara Jana kok nepungke Andana Wari karo Andana Dewa iki garwa lan anake aku ora setuju. Aku pokoke iki setuju Ndara Jana kok iki mengento Ndara Abimanyu. Anu sembah anak-anak Ndara Abimanyu, wis titik kowe. Terus Sri Kandi, aku jane ora padha matuk. Larasati, ora cocok. Manuhara, kuwi meneh. Dadi kowe jane ora seneng karo garwa-garwa Matuwara to? Ora. Asli. Ayo dong mangkat. Mangkat nanti. Mangkat metu saka kene iki ning negara Ndarawati kok ora kok iki dirampungi kok, Gong. Ayo, kowe iki yo ngapa mbok kok ning kene kowe? Ngenteni kowe kok. Awak kene siap mangkat to dadi ditani ngapa? Kanjeng langit kelakula paton lirgin saking risang mawe gandrung tolo iya pun ngakang ngaturake panuhun ingkang tanpa pepindhan dene siadi wis rawuh ana ing negara Ndarawati iya merga saka mangiraku sembadra ingkang kaboyong dening Kakang Prabu Baladewa iki mau Gatotkaca wis matur purwa madya wusanane samendhang ora ning ngarembet iya ya mong siadi ingkang tak aturi supaya sumana ning negara Ndarawati jejaga mbok menawa ana payo katemping samirana Kresna kakangku. Oh, kula ingkang sowan, Po. Durung titi wancine Abimanyu kudu bali marang panguwasaning Gusti Sumitra. Wonten dalem. Kakangmu iki mongen yen lagi ngelak mongko ibune lagi ora ana. Coba to, jajal omben ana banyu sendang kae supaya ora katon sanget si Abimanyu. Ngestaken dawuh. Oh. Kacarios Kakang Semar sumusul dateng kula. Matur bilih Abimanyu pejah. Iya. Oko Prabu. Tok tangisana wis ora ana gunane wong Abimanyu wis tekaning pati. Ngibarate lohmu nganti dadi getih. Ora bakal iso urip meneh. Menapa mboten saged dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma. Tak ungkuli bola-bali ora urip iki kunarpane dirukti dening Sumitra Janaka. Oko Prabu. Kowe iki ngopo kowe iki?
Wong sedhek dituthuk. Dara Kresna paring dawuh nek wis diungguli kembang kula bali ora urip. Nangis Bu. Pilek. Saya kira nek nangis Bu pilek. Oh, ora Bu. Wis ora usah perlu tok tangisi. Tok tangisono tanpa guna. Ya mong saiki kewajibaning wong lanang aku tak takon karo kowe coba Wangsulana. Yen bojone diarah karo wong, mongko mangkel-mangkel wong lanang kuwi dirusuhi bondo donyane. Yen dirusuhi bondo donyane ora nesu, dirusuhi bojone. Yang dirusuhi bojone ora nesu, dirusuhi anake utawa anake dipiloro, kuwi mesti tekaning pati utawa mesti bakal nesu. Nggih. Lah kok iki coba? Anakmu dipateni, mongko bojomu digawa karo Kakang Prabu Mandura, jarine Gatotkaca ngener nang negara Ngastina. Kowe ora mobah, ora mosek janjane kowe tak takon karo kowe. Kowe iki tresna ora karo Sembadra? Petruk iki ya ngapa nyuwuk barang iki ya ngapa lho. Tanpa omong, tanpa nganggo piye-piye Gatotkaca. Wonten dawuh. Pamanmu Awatawatana sedika. Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika aduh harining sunurku utara Bodro ana dawuhmu apa sinuwun aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene panjalukku lawan Kakang Prabu Baladewa dipinangkani ora kitang sedhela tak suwun lerma ning negara Ngastina supaya mimbui marang kekuataning Kakang Ngastina sarta ngempel kanugrahan ingkang wis digawa dening atmajamu iya Kakang Prabu aku mengkari manut eh Sembadra mapan ning taman kono. Orang kita sedih lo, lenggak neng kene kok tak boyone Mandura. Kakang Baladewa aku manut kakang. Kaya Janaka dasar keporo nyoto. Loh Yayi, si Adi ora basa arepun kakang ora nganggo tata krama. Janaka, aja kaya bocah cilik. Lah kok dadi nungak krama karo Yayi Prabu Duryudana. Si Adi kuwi kalah tuwa. Si Adi kudune nganggo tata krama. Wis ora perlu nganggo tata krama. Aku nganggo tata krama yen to gedhane menungso, menungso Ngastina. Apa tumon ing atase Nalindrogung Pinatara, Ratu Ngastina, Ratu Mandura. Mentala misahke katresnane adine dhewe. Rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak utung sapa ora menehke bojoku. Ayo sapa sing kepengin tanding karo Janaka? Eh, adalah. Wah, adalah. Reneng sing mani, ngeten nggih. Iya. Padhake apa? Ming disumbari karo ndaraku. Ayo sapa sing rumangsa lanang tanding karo Janaka? Klepat klepat klepat. Prabu Baladewa sing duwe masalah iki kok mlayu sipat kuping Petro. Nun. Sembadra menyang ndi bendaramu? Kula ceke. Teng taman negara Ngastina. Ning taman. Nggih. Pripun? Bendaramu aturana tindak mrene. Lah semen mriku pripun? Ojo. Kok ojo? Mengko ndak tempuk. Oh iya, Ding. Sadar aku lagian. Ndara, apa Petro? Mboten sampe mlebet taman. Lah piye? Disusul garwane. Aku wis randi bojo. Lah Ndara Janaka, anake cilik malah ditinggal lunga. Tanggung jawabe wong lanang kepiye? Amge. Lah iya. Piwas duwe bojo bagus ning gerus ning ati. Nggih, dipikir ya ngonten niku. Iya. Wong duwe bojo elek ning tresna karo wong wadon ki malah nglelemu awak. Oh nggih. Kulo niku karo bojoku ora tau kok kulo niku sia-sia. Tresna banget.
Upama lho niki. Upama lho niki mung crita to mbane wong ra omong kita. Iya. Mun sampean niku kali kula niku wah, Ndoro Abimanyu niku sampean niku ora perlu gendong, ora perlu meneng, ora perlu gateni popok. Kula sing gateni popok kula sing durung. Kabeh pekerjaan rumah kula sing rampungke. Lah ya ngono kuwi bojo sing tak karepake. Angge. Mane bagus ning gerus. Iya. Ning Ndoro Janoko niku tresno sampean karo sampeyan ku tresno banget Ndoro Janoko asli. Nika bojo sing ngap sing tresno karo wadon. Kuwi mau omongan apa itu? Boten omong napa-napa. Padake aku ora krungu. Enggak tak ngriku enggak kelirik kosong. Ora apa-apa. Sembodro. Apa? Ayo bali. Nek durung kersa kundur ya ora sah bali sik. Ora, aku wis kelir ayo bali Sembodro. Wes kasih to, kasih. Pun Sembodro pun iso teng negara Ngastina. Kula mireng kabar nek wara Sembodro Kakang Mbok Bratajaya pun teng Ngastina. Kula wis nyandang cara manten kok ora Bu. Kula wis nyandang cara manten kula dicaupke karo Mbok Bratra. Dicaupke karo Mbok Bratra ora Bu. Bratra. Kula usik. Nggih pun mboten kuat niki. Kula pengen rabi. Yo. Ning sawangen. Sembodro jane wis prapane negara Ngastina. Abimanyu wis tekaning mati. Lah kok jebul Janaka nyusul nang negara Ngastina? Lah gagal maning son. Gagal maning son. Ora mung dasaken nerbataken wara Sembodro kula pengin taup karo swara. Hei, Janaka! Janaka adiku mbok kawen endi Janaka? Oh. Babar pisan jebul wonten wewadi ingkang siningit wonten penggalih paduka nalika semanten pengendika paduka angrepa dhateng rayeng Durwati supados kula maringaken utawi nyaosaken dhateng pun Sembodro lha kok jebul mboten tumuju wonten negari ing Mandura nanging menggok dalan wonten Ngastina ancasipun ngatos pundi yo pancen tak jarak mergo aku tineng sanding sibule sowo nggone gandrung-gandrung kapiranku lawan para Sembodro mula niatku iki aja tak anggap ala ning niatku petungan kanggo niat sing apik. Becikipun wonten pundi kula badhe nyuwun pirsa. Sembodro iki tadi bojone Janaka iki gros atine. Janaka iki seminggu ning omah, 4 taun minggat. Janaka iki ora tau sapa ning kasatyan Madukara. Mula ora aneh nek Sembodro tansah purik ana negara Durwati. Mula tinimbangane wara Sembodro iki lara ati, timane wara Sembodro iki tansah kagol-kagolan atine. Rabi karo wong bagus, luwih karabe karo Burisrawa ning tentrem atine. Mukti rasane Kresna. Nuwun sewu. Ing saged mangertosi mukti lan marmipun manahipun Sembodro menika sinten? Wong sing jeneng wong rabi ora nganggo tresna kuwi bakale ora apik, bakale ora becik. Ayo. Kula mboten narimaken. Menawi jenengan niku Kanjeng Prabu meksa dhateng lamar mriku. Menawi lamar mriku panjenengan meksa supados dawuh paken Sembodro Brisrawa, menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Jaman, kowe. Dadi ati. Wong liwat bengok-bengok. Deg-degan. Itu Petro ngomong tengok. Kang panjenengan ana wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasa ora liwat kene kok dadi liwat kene. Pokoke tak jaluk, Sembodro tak jaluk, meneng mboten maringaken. Ora ora tas malah tak putu. Ora ana tabeting kadang taruna karo kadang rejo. Kresna, tanggep mungsuhe Baladewa. Murmudara. Murmudara. Mudah-mudahan,
di bocoran di dalam sebetulnya karena biaya. Terus Den, mutar, mutar. Lagi lah. Dadamu, itu dadamu. Oh, apa mau kapan? Anggapnya sampai naik dewe lah. Sopo-sopar tiga lagi, sopo-sopar tiga lagi. Apa rumah saya mundur-mundur, kudur-mundur, tiga lagi sampean. Pakar timu sing kalangan iki, Dora Abimanyu sing bocah iki sore kesemu ing radar. Paham? Sing kenceng, Den. Ayo, mutar. Mutar. Anggepe opo? Kulo ki Den mesakake. Niki keng roko. Kadang merdo. Mencla-mencle. Hei. Ana adine. Sopo? Iki lho. Mundur. Eh. Doro. Opo? Di luari. Aduh. Aduh, rasa makan aku. Rasa makan. Oksigen mau piye? Hus. Eh, ra kena. Asu apa itu? Perku Doro dicolke. Warku Doro, wah molong gantang pun kakang tanpa dinai waktu hitam diangis api naik jiwi. Umumnya tutup bolo diotak kening pati mau. Ben, rasaki. Kapok orang. Iya, iya, saku kapok. Kau Rabu udah sunti. Merapa mas tasnya badai misalkan sembotolan Janoko. Lah. Abimanyu anggiripun penjalan bucal menonton lagi ngono nari kosmater nyantos dumugin yang pejal. Loh, Abimanyu mati. Nangkong sang mangkis sampun gesang malik. Amar giku wong kuli sekar wijaya kusumo. Waduh, yayi. Waduh, yang ngono lumpotku gede itu menapeng kula warga madu kalau. Semboto, Janoko Abimanyu aku jaluk ngapuro, aku jaluk ngapuro. Waduh, mati. Wedan, lulu. Kayaknya menopo. Lawangnya ditutup karo Petro. Tak dodok pula paling rati buka ke. Petro itu gerbang negara kaya dinep lho. Petro! Petro! Nun? Iki dibuka regole iki keplaksinamu gue. Yang aja melepon sinten? Aku! Wah gimana kok? Gak. Dan diganjel waktu semuanya gede nih. Kok orang buman jelar melebu dibuka ke? Mungkin mati nih uang mulai. Orang! Itu dibuka ke? Gak. Monggo sini pun, orang caturan! Woi sebacut nesu ya. Jangan apa sembel tuan, jangan ngapur aku. Doro? Yo, ngistoke dawu. Furis rowo, ora gelem bali sak kurawang lah. Gawe sungsang bawono bali. Warga Doro, sembel Doro tak pei. Sembel Doro tak pei, cak bagus. Arso madangi jagat tuk mungu-mungu paneng sak pucak ing wukir marbak bang sumirat keneng sorote ing suryo megolan gunung gunung Alhamdulillah pun paripurna purwa madyawusana mboten wonten alangan sedaya lancar lancak ngantos paripurna ngidin yo dalam paning ringgit purwa menika sayakti minaryo kaca benggala ingkang sae monggo sageta kinaryo sangu anggripun napaki jantraning gesang ingkang awon dipun bucal ingkang tebih yo Semar Sura Sudra jan ingkang ret suwah brastu tapi ngolah Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih. Kula sarencang gedonga muga-muga lari ing dipun supitaken sageta dados lari ingkang saleh lan tansah saged mikul dur mendhem jero dhateng tiyang sepuh Ndara.
menapa kula ngekai negari mereka kanthi nglampahi peperangan. Menika langkung prayogi. Nanging nuwun sewu, menawi Adipati Harya Sengkuni paring dawuh. Wonten kalih pilihan ing kedah panjenengan lampahi maringaken negari mereka, menapa ngekai negari mereka. Menawi tumrap kula kok saenipun dipun paringaken, nggih. Dasar panjenengan pepunuh kados menapa? Menika ngaten. Jumbo kalian menapa panjenengan dawuhaken wis anggere menika mboten lare baen-baen. Wis sanggeni menika mboten lae. Lare sesaminipun lare menika mboten. Nanging wis sampun menika pinunjule ngapak-apak mbrojol ing ngarep atmajanipun Pandhawa ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang menika namung kalih. Inggih menika wis sanggeni kalian pun Antasena. Kamangka kamangka bocah loro menika ora tau pisah. Mawi wis sanggeni wonten Antasena tartemtu wonten. Lah menika lho, Ger. Petanganipun ingkang Bapak Sukalima kuwatos sing manah kula. Menawi wis anggene menika mangke sowan wonten negari Ngastina, mboten namung ijen nanging kalih Antasena. Lah, sapa ya ora cilaka wong-wong Ngastina. Inggih. Tak pikir-pikir napa sing mangendikake niku bener. Nggih, Dipati. Mergo anak-anak Pandhawa niku sono incane dhewe-dhewe. Oh, ngoten. Nggih. Nek Abimanyu karo Gatotkaca. Nek Semit anu Irawan karo Antarja. Niku wong-wong loro niku ora tau pisah. Padha tresna siji lan sijine. Abimanyu ora tau pisah karo Gatotkaca, Irawan ora tau pisah karo Antarja. Nek wisanggeni, nek ndi-ndi mesti karo Antasena. Wong kocluk mungsuh wong kocluk. Nggih. Ngoten nggih Kakang Duna. Nggih. Mula nek nganti mangke wisanggeni sowan wonten negari Ngastina, mongkong nganti kadange sepo satruwe ngrandu Gumbala. Antasena. Nuwun sewu, Nger. Monggo-monggo. Sami pados kontrakan kemawon, Nger. Liripun kados pundi? Tartemtu mboten ngantos sak suruping Surya, mboten ngantos telung kedheping paningal. Negari Ngastina tentu bedah. Wangsul dhateng pangwaosipun Wisanggeni lan Antasena. Nggih. Kula nuwun sewu, menapa mboten wonten pandangan saking paduka ngemutaken dhateng pun Wisanggeni? Bilih perkawis negari menika perkawisipun Pandhawa lan Kurawa. Benjang wonten lelampahan ingkang sinebut Bratayuda Jaya Binangun ingkang samangke kinarya tandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Wangsulipun negari Ngastina menapa paduka ingkang tansah ngekai negari Ngastina? Kula sampun atur nawula dhateng pun Wisanggeni babakan perkawis menika. Wontene wangsulanipun namung cekak. Cekak dados pundi? Bratayuda baripun gege mancine digelak mangsane. Mboten perlu Pandhawa ingkang badhe ngajengi pupuh nanging cukup Wisanggeni sak kadang putra ingkang sagah damel srana pecahing para Kurawa ngaten menika Bama. Lah dalah apa ora nyemelangi kowe? Kowe lah bocah mingkisore kok omongane sak penake dhewe to Dipati? Nggih, Wisanggeni niku ya pancen kaya ngoten niku. Bocahe ndugal kewarisan srogal-srogol ora ngerti tata krama ning pancen kendele kliwat saka ukuraning menungsa. Tur kondang nek Wisanggeni menika dipun ayomi dening Sang Hyang Bathara Wenang. Mula saya gembelo sirahe saya gleleng pacake. Ha nggih Dipati. Kula nuwun sewu lho Kakang Duna. Nadyan Mestina menika dipun lenggahi para senopati, para senopati, para sepuh-sepuh sing pancen dukding utawi Sekti Mandraguna. Nanging nuwun sewu nek mungsuh Wisanggeni kentekan ngakal pun yakin kula mboten damel-damel. Kaya kula dhewe menika nadyan pangkate pate ning nek kon mungsuh Wisanggeni mikir ping 17 mergi Wisanggeni menika pancen digdaya tenan pancen ya Sekti Mandraguna ning ewa semanten panjenengan mang paring igu partikel pripun carane supaya kabeh wau iso mlaku aja nganti negara Ngastina bali ana pangwasaning Wisanggeni utawa Antasena. Sanipun mekaten nggih menawi samangke Wisanggeni sowan wonten ing negari Ngastina. Sananipun menawi Wisanggeni menika mangke dipun ajab peperangan mboten badhe saged ngalahaken dhateng pun Wisanggeni. Ning menawi Wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina, tumuli dipun napus krama. Jaranipun kados pundi? Dipun paringi unjukan, dipun paringi dhaharan. Nanging dipun paringi wisa racun ingkang neniwasi. Menawi Wisanggeni samangke sampun darsa ngunjuk piyambakipun tentu pejah. Nun sewu to. Nek gawe nek omongan niku gampang, ning limraktekke niku sing angel. Wisanggeni niku wong titis, Wisanggeni niku wong awas.
nek disuguhi umben karo makeman mongko wis dinae racun. Wis sanggene ora bakal mangan, ora bakal ngombe, mergane ngerti niku nek enten racune. Nek nganti wis sanggene ngerti mangan ngombene ana racune, dheweke malah ngamuk saya medeni pengamuk ing wis sanggene sapa sing tanggung jawab. Oh iya ya. Ha nggih. Nek gawe karti sampeka sing pinter, nek gawe karti sampeka aja waton ngendika lho Kakang. Ngaten mawon, Kang. Wis sanggene tumul dipun paringi negari. Ning menika namung etok-etok. Mangke wis sanggene menawi sampun lenggah dampar piyambakipun lena. Tumule dipun angkah pejahipun saking wingking. Dipun suduk mawi keris, menapa dipun suduk mawi tombak. Tertentu wis sanggene menika pejah. Nek ming perkara dipateni nganggo tombak, nganggo keris ki wis sanggene wis mati biyen-biyen. Dheweke iki ora tedhas tombak, ora tedhas keris. Wah, ayo. Langge kok sampeyan niku kok gawe akal kok ming waton omong lho. Nuwun sewu, saenipun mangke menawi Wisanggeni sampun lenggah dampar negari Ngastina. Sampun kajegipun nggih, lenggah dampar sak terusipun nggih mawon. Lho, njer kula kali sampeyan lunga golek kos-kosan. Sampeyan niku wong apa-apa salah, apa-apa salah. Nggih go pertikel ora tau cocok kok panjenengan niku sak penake dhewe. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh pangandika paduka Kakang Prabu Karna ing awangga. Yayi. Menawi tumrap kula, menawi tumrap kula lho, panjenengan menika nalendra bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan namung sedumuk jembaring bathuk, nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Ngastina menika dipun tatahi mawi pecahing dada muncrating ludira oncating sukma. Beda menapa panjenengan dados nalendra? Namung kalian bayi wingi sore kemawon panjenengan dadak ketarenan kan tiyang sepuh. Menawi cara kula ngeling semi menawi panjenengan ajre kula mangking badhe ngajangi jembar anak kula Wisanggeni, Yai Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakin nawang sesangka. Nalindra mek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wada ong. Kurdha kura rekagiri-giri. Ronanggana magawya gelari rawang-wang. Ong. Didhemat dening Pasewakan Agung Negari Ngastina. Nalika semanten omanter pangandharipun nata ing Awangga Sang Adipati Basukarna. Dinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana andadosaken radi nggadahi kapitadosan penggalipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana parandene kendel datan mobah datan musik nglenggahi kanyun pinangka wardu. Kanyut ujarane ganten wadu jarang mangerca nang durung abang ida durunan nandhing basaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping mriku se balambu namo apa to kang dadi darunane. Ora numacan saka rangke gajah medha saka wandilan kejawi namung sowanipun Bambang Wisanggeni ing kadhelaken ing Raka Bambang Antasena. Akarya cingak kang semya mulan mawur mbah para kawula iki kanca biyak-biyak ana daya minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Thank you.
liwati Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Ambra kanggeng Awito dedenceng dencengan Om Jagat Dewa Bathara An Paman Mloso Jenar Kula wonten dawuh nggih. Mriku mboten pangling wisanggeni. Kalian Antasena sampun sowan wonten negari Ngastina. Iya. Lah monggo inggal inggal tata-tata kisah. Liripun menapa dene paduka paring dawuh mekaten? Kula nyawang lare menika kok manah kula tratapan nggih. Mboten jenak. Malah sak mangke kok monggo tumuli katimbalana kemawon menapa wigatosipun nggih paman lenggah sekeca nuning nggih ngestaken dawuh wisanggeni Padurarjo sak praptamu wisanggeni pangestune Siwa Ngastina slamet kaku wa aku ngaturake bektiku katur ya tak tampa ora liwat pangestu tampan ana ya ndak gegem dadiake jimat Antasena Padurarjo sak praptamu Ngastina iki apa cedhak wong asa-asa apa, Dik? Keraton kok teng krumpyang. Yo pancen kaya mengkono Padurarjo sak praptamu. Pengajene Pak Dhe slamet tek aku, Pak Dhe. Aku ngaturke begitu katur ya, Pak Dhe. Yo. Dak gegem dadi akeh jimat. Oh, nek tolake malah saya terus Antasena. Mula aja tolake. Genah kae nek dilokke malah dadi dadi umbul-umbul ke. Heeh, sajake. Padurarjo sak praptamu wisanggeni. Iya, pangestune Simbah Durna slamet tek aku. Aku ngaturake sembahku konjuk ya, Mbah. Oh iya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune mbahmu tampan ana wisanggeni, tak kekem dadiake jimat. Simbah Durna ngaturke bektiku katur. Oh, Antasena tak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana ya Antasena, tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan. Simbah Pati Sengkuni slamet tek aku, Mbah. Aku ngaturke begitu katur. Angger Antasena, ya Mbah, slamet tek aku. Aku ngaturke begitu katur ya, Mbah. Nggih, kula tampi. Dawah sami-sami dipun sekecakaken. Ora kurang kepenak praptaku Simbah Pati. Ya, Simbah Pati kok ya ora kurang kepenak praptaku. Wis anggene Padurarjo sak praptamu. Siwa Karna ngawangga slamet tek aku aturke bektiku katur ya wa. Iya tak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana, tak gegem dadiake jimat. Antasena Padurarjo, ya slamet, Pak Di. Aku aturke bektiku katur ya, Pak Di. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana, tak gegem dadiake jimat. Wis anggeni. Apa wa? Gawe kaget penggali wong tuamu. Ana wigati apa marang kaki matura ingkang terwaca? Wis dikeparengake matur. Yo, wis tak keparengake. Yo, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing sepisan aku ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ndungkap angka loro. Yo. Aku nyuwun pirsa karo Siwa Duryudana. Nyuwun pirsa bab apa? Apa Siwa wis nampa nawala saka aku? Wis tak tampa nawala saka anakku lanang Drep Silogeni. Wis nyurasa isining nawala? Yo, wis tak surasa isining nawala. Lah, yen ngono aku nyuwun wangsulaning Siwa Duryudana. Aku njaluk wangsulaning Siwa Ngastina babakan nawala ingkang sembok surasa mau piye munggo pangandikaning Siwa Ngastina. Bisa ngene. Ana paran. Sadurunge aku menehi wangsulan karo sira bocah bagus Maragage.
Wangsul ana dhisik pitakone wakmu Ngastina. Siwa arep paring dawuh apa? Nggir. Apa sababe dene jeneng sira? Sarta apa sababe landhasare dene sira njaluk negara Ngastina? Sepisan pancen iki negarane wong tuaku. Lan aku duwe niat kepengin dadi ratu nang negara Ngastina. Yo. Mergo ngene lho, Wo. Pirang-pirang putra Pandhawa kuwi wis padha ngrasake dadi ratu, kaya to. Kakang Abimanyu ya wis tau tate dadi ratu. Kakang Garukaca dasare ya pancen ratu. Kakang Antarja ya tau tate dadi ratu ora ketang. Kudu dibantu karo Kakang Abimanyu. Yo. Piranganing para putra-putra Pandhawa kabeh padha ngrasake dadi ratu. Lah aku iki ya anak Pandhawa, anake Bapak Janaka. Aku dhewe karo Kakang Antasena sing durung iso ngrasake dadi ratu. Arep aku tau tatu nanti karo Kakang Antasena nek ora tau gelem dadi ratu mergo dheweke rumangsani ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Mula Kakang Antasena tumuli mopo ora kepengin dadi ratu. Yo. Ning jebul rasaku karo rasane Kakang Antasena iki beda. Nek Kakang Antasena rasane kepengin dadi ora kepengin dadi ratu, nek aku kok ora ketang mung telung kedheping paningal. Ora ketang mung sedhela, aku kok kepengin ngrasake dadi ratu. Lah gandeng aku kuwi ora duwe negara, aku kuwi ora duwe papan. Mula aku pengen dadi ratu ana ing negara kagungane wong tuaku. Gusti. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki tok anggep darbeke wong tuamu dasarmu apa? Kowe iku nek tak critani malah isin lho. Kowe iku nek tak critani malah isin, wis rasane dadak tok takokke saiki aku mung kepengin Ngastina iki tok paringake apa ora. Nek tok paringake matur nuwun. Nek ora tak dawuhi utawa tak suwun jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wis anggere nadyan ming wong loro karo Kakang Antasena, aku keduga lan ora wedi mbedah negara Ngastina. Bagus, ngono kuwi wis rasa dadakku ki ana omong ni. Gahli ngrungokke. Wis terus wae dikekke wenehke apa ora? Nek diwenehke matur nuwun ora rasa wedi. Alah dene kowe nggawa aku Dr. Andes Antasena. Iya. Dokter Andes, mula kowe iki ya pangkate insinyur rasa dadak kokian pertengsing. Terus apa perlune? Ora usah wedi karo sing dolenggane kene iki, ora usah wedi aku ora wedi karo sing dolenggane kene iki. Ya ya ya. Aduh kok gembrabyas ya aku. Kakang Durna pripun? Wah, nek cara kula diwenehke mawon, diwenehke mawon. Antasena nek pun ngenten iki mbebayani lho Dipate, ya ngger ya. Heeh. Tenan niku kula. Nuwun sewu nggih. Antasena menawi sampun ngancan menika kedahipun panjenengan menggalih ing langkung lebet. Mergi lare-lare menika menawi sampun ngamuk. Wah, nuwun sewu kula piyambak mboten badhe tumut-tumut berkawis menika. Lho, kok ora melu-melu piye, Mbak? Lho, aku ora melu-melu kok Antasena. Monggo sing tak injim kowe. Hus. Kok sing diinjim aku ki apa perlune? Aku apane wong aku ora ngerti apa-apa. Negara iki darpe anak Prabu Duryudana. Aku ki mung punggawa. Punggawa nek rak sampeyan kuwi klebu punggawa Ngastina. Mestine nek negara Ngastina iki tak jaluk, sampeyan ya melu ora nrimake. Ah, sing kandha sapa trima wae. Mani lara awake nggih Dik Pati nggih. Nggih. Ngrekoso malah. Wis, Pati, paringa dawuh. Aku mung pengen ngerti. Kena ngopo wis sing tok ancam dat lenggah dampar ning Ngastina. Kowe kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Po? Sampeyan ki mung ratu wakil. Iya apa ora? Sampeyan ki mung ratu wakil. Negara Ngastina iki darpe ing para pepundhenku Pandhawa. Ngastina iki darpe ing pepundhenku Pandhawa. Merga iki tinggalaning swargi mbahku ya kuwi Eyang Pandhu Dewayana. Nalika semana apa to sababe kok sampeyan sing dadi ratu merga wong tuamu ya kuwi Eyang Destarata sajake ibarate ngemut gula krasa legi moh lepeh. Ngastina ora dibalekke marang para Pandhawa ning diwenehke marang majaning Pambayun ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sampeyan kuwi terus saiki slegrang-slegrang nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang ngececeh bondo negara sing jane dudu hakmu. Iya ora? Mula sampeyan ki ratu wakil. Dadi nek aku ki njaluk negara Ngastina kuwi sak trepe wong aku ki anak Pandhawa, aku duwe hak tumrape negara Ngastina. Kok dadak takon perkara kuwi lho, mangane kowe kewirangan. Aduh insinyur disepeleke. Mbah-mbah pripun? Ah monggo kloso bantal digulungi.
kisah saking mriki kemawon ger malah nyemelangi. Yo. Iya piye? Aku njaluk inah. Si wong Astina njaluk wektu. Yo. Njaluk wektu pirang dina, pirang sasi. Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? Njaluk wektu tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saura-urane. Wektu sawetara tak gone mikir. Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti ra? Wong Astina iki licik-licik. Terutama sing dodok ning isore si wong Astina kae. Kae wonge licik banget nek nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngerkoso ra iso dadi ratu. Ngono ya Kakang. Oh ya. Ya wis. Manut karo Kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk. Ngamuk. Jalanan wis anggene. Lho, iki si wong ngawonggo. Yo. Aku wong tuamu ngawonggo. Lah kok dadi jumeneng ana ngarepe wis anggene. Gandeng Yayi Prabu Ngestuna ingkang tak anggap bingung, bingleng penggalihe mergo ora iso mutusi marang lelakon iki, aku ingkang bakal mutusi. Lho. Si wong ngawonggo sing mutusi. Yo, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngestina. Mundura. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing mangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati mungsuh Senopati. Kowe juragan ngaso. Iya. Maju kene. Yo. Aduh-aduh Antasena sikil-sikil. Yo yo yo. Oh, mengadeke kok ngidak sikil. Lah ora sengaja kok sikil-sikil sikil apa? Krunguku kikil-kikil-kikil. Pakdhe Karno. Iya Antasena lho, wis anggene gedhe nang mburi. Sing dadi senopatine wis anggene aku. Mula nek Pakdhe Karno ngaku senopatine wong Astina, aku ya ngaku senopatine wis anggene. Kersane Pakdhe piye? Karepku aku bakal ngukuhi negara Astina. Nek ngono wis tok antepi tok kukuhi. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngestina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat kaya regem jimat. Gleleng pancakmu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku lah kok kowe delangap-delangap patur bisa muwus. Wong tuaku wedi karo Pakdhe sakarepe ning Antasena iki ora taune sing tak wedeni. Metu coba boleh pawan sing jembar. Wah, ora minggat glandang kandhane ning aku barang. Oh,
Nggih. Lah kok dadi kaya ngene kahanane ya Kakang. Antasena pancen wis diniati mbantu karo adine. Gantek mleguduk suwanu gembol sumarante sumarante. Urung ora urung bakal nyawang tibaning korban ingkang akeh demate. Nggih, Kakang Premban Durna nggih. Tumrap kula perkara niki mboten sah. Dipetung-petung malih pun diniati maju wonten peperangan ya kudu diniati. Bawana. Mboten dawuh, Ger. Sampun ngantos negaken dhateng negari Ngastina. Kula trimut panjenengan mukti inggih krana negari Ngastina. Panjenengan saged kekecih Borono picis inggih saking negari Ngastina. Mila sampun ngantos panjenengan nyupekaken dhateng Ngastina ingkang paring kanikmatan dhateng Bawana. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh, Ger. Kula wis sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat lan tansah mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Paman Hari Sengkuni. Wonten timbalan. Ketapno sanggianing Purwadyabala. Suwado sak mangke. Toto-toto samapta ing gati sawi geng diri. Anambak lampahing wisang geni lan Antasena. Kula nonton ngista akan daun parmat kalpasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Tarto marmo. Wonten timbalan. Budhalno kang padha sibeng sun kundur kedhatun. Kawula nonton nun pamit madal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik di mas karto marmo. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Sanata asuk kundur kedhatun jeluk cangking dampar kencana nampi gambaran gading. Kadharangen sanggaring Purumban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandrawa tindak Nyosri Nararata. Lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah sesanti kamulyane. Thank you.
mata dari babu gawe islah kekolek no salin kilo iki wasi lokak kita talpite matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Awak dhewe tinimbalan noneng dusun Mendungan Manggong, Manggong Mendungan. Manggong Kepoharjo Cangkringan, Mendungan-mendungan Dengkulmu. Karang ya kleru kok ya oleh maca. Oh iya. Iki acarane apa, Mak? Daleme Pak Sabda tasakuran ya kuwi putrane panjenengane ingkang wis kelakon utawa wis kasembadan pinilih minangka dadi wakiling rakyat ana ing DPRD Kabupaten Sleman. Ya. Lumantar partai PDI Perjuangan no. Ya. Panjenengane Mas Gani Sadat SH MKN. Oh. Panjenengane ngluwari nadar, ngluwari ujar yen to wis kelakon dadi apa wakil rakyat lan kepilih ana ing DPR di Kabupaten Sleman bakal nimbali awake dhewe sak rombongan. Yo, mongko iki wis dijabahi dening sing gawe jagat utawa kepenyanipun ing Gusti Maha Nasa bisa kasembadan pinilih dening para wargane. Yo. Mula terus nimbali awake dhewe Pak Sadat. Iya, kagem putrane no. Ngono ya. Iya. Mula bengi iki wajibe padha bebarengan ngudari kupat luar. Ngudari kupat luar. Iya, menyani Mas Gani Sadat SH. Iya. Katuran tindak oneng panggung. Iya. Men diluari nadare no. Iya. Gandeng iki Pak Warjudi ya wis kepareng rawo. Iya. Minangka dadi sing bau reksa manggung kene. Iya. Ngawur ora. Ben di anu apa jenenge di apa sekseke karo penyanyi Pak Warjudi luwat kupat nadar mau ben diluwari karo Mas Gani Sadat disekseke dening para lenggah, para tamu, para sepuh, para rampung sing padha lenggah ning daleme pasar dan bengi iki. Ya. Monggo pundi. Menika Mas, mboten napa-napa sami kemawon kalian Pak Warjudi. Ya. Ujare sone wis dadi wakil rakyat bakal nanggap wayang. Ki wis kelakon nanggap wayang no. Ya, muga-muga luar. Ngono ya, Mak. Iya. Aku karo Pak Warjudi sepuh Pak Warjudi mula sing luari ben Pak Warjudi aku seksine lan wis nekseni. Iya. Monggo. Alon-alon mawon mboten saged susu. Monggo dipun iringi. Iya. Monggo bismillahirrahmanirrahim mugi-mugi nadaripun Mas Gani Sadat linuwarno ing dalu menika lan tansah pinaringan kalujengan katentreman nir ing sambikala. Amin. Ya. Pak Warjudi badhe paring mangandikan. Kidung kemawon, Ji. Monggo, monggo. Kidung Japa Mantra. Luaring nadar ing dalu punika. Nggih. Ana kidung rumangsa ing wengi teko ayu luput ing lara luput bilahi kabeh jin setan datan pu
kawruhan tenung tahan wani mewah panggawe ala gunane wong luput hak niat mahan tirta maling ado tanono ngarah ing mami tuju duduk pan sirno nggih monggo dipun luari kupatipun Pak Wadjuti luaring nadar gangsar sakabeh. Ya pancen salate kedangaten menika disebarke. Engko kari dhewe dimplok. Ya ora kuwi senengane kok. Nggih. Ki sajake, Mbak. Mimin Mbak Apri durung dugi menika, nggih. Nggih. Nderek bingah Mbak Yu Canging, Mbak Yu Limbu. Suwe banget ora ketemu karo Pak Warjudi jan. Iya. Pangling mboten kalih kula. Pangling saya dawa untune. Nggih matur sembah nuwun. Nggih ta. Dawa umure, dawa untune. Nggih, sing baku niku dawa untuk umure. Tak mboten meri ta. Mboten. Pun kula semanten mawon cukup. Pun cukup. Pun semanten mawon. Mboten kurang dawa. Mboten ah. Semanten wek kangelan Linggawa kok wis. Oh, nggih. Mangke kula gawake. Iya, wah. Iki mau Pak Sadat paring pangandikan mangke badhe dipun susul Pak Warjudi. Wah remen kula. Iya. Ngono ya, Mak. Ngangrene kancane ngene iki ya. Gaweane rada sudana. Iya. Mula ya kowe kelingan taun wingi ora? Iya. Sing buri mbising taun rong taun kepungkur nang kene blas ora iso nyuwara. Iya. Kelingan, Mak. Kelingan. Sewengi dhek aku ya tak pertahanke nganti sewengi terus esuke langsung mlebu rumah sakit. Iya. Esuke, terus balak sak nggon kae turune rumah sakit neng kene kita eling-eling nak. Iya. Mula ya aku terus ngudari ujarku yoan. Iya. Wingjang Pak Sadat nek nimbali kula malih mboten sah rembakan rego. Wingi ya ora. Ora, sumpah ora. Oh. Panjenengane njorek tanggal 1 terus panjenengane meneng aku ya meneng. Iya. Aku ya ora wani disiki to nak. Terus pun di pon santai mawon terus kondur. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Iya. Wis tau muni kok aku. Iya. Wis nyuwara semene iki ora iso. Oh, klokor-klokor ra karo-karuan kae. Iya. Pancen seni niku ngewohke kok. Lha ngewohke pripun? Iso nyuwara kadang kala ya grenengan. Ora nyuwara ya grenengan gitu. Gitu. Oh, sik. Gitu. Ah, nika. Nggih. Bintange bintang tamunipun sampun rawuh. Ah, panjenengan ya bintang tamu kok ya. Kula niki. Nggih. Weh, lah sampean nak ora ngerti lelakon kula ta? Lelakon pripun? Sampean rak ya ora nimbali kula. Kajengipun mriki riyen mangke ndak? Kajengipun mriki nggih ta? Nggih. Kula niki anggere nge semer bintang tamu ayu-ayu ngoten niku ya kaya nom meneh ngono lho. Pengen nom gitu nah wis widodari ngejawantah Betari Mimin kalian Betari Apri Apri nggih bungah sing tanpa carana iki nggih nggih sumangga sumangga iya mriki Mbak Mimin nggih sugeng rawuh Mbak Apri. Nggih, sugeng rawuh. Mriki-mriki tindak mriki. Nggih.
Lajeng jumeneng kemawon mboten menapa menapa. Nggih. Nyuwun pangapunten, Pak D. Nggih, piye napa? Kula kalih rayi kula ragi randhat. Telah panjenengan menika ra mboten-mboten sarusi kune. Oh. Nek wong wedok kaya kula paribasan dong rampung gawean ngomah niku arep menyat ngoten niku ra tekan atine. Kok nganti telat ki piye? Dicegati mriki. Dicegati. Nggih, nggih. Tak ambekan sik to, Pak. Nah, lah Mbak Yu kula niku anggere den sopir truke dindeki kok niku tadi. Oh niku. Nggih, tadi sing marai perkara niku. Sopir sing dindeki truke napa sopire? Sopire no nek niku kok truke. Oh nggih, ya kayang ya bentuke kaya bemper nggih ta. Mriki-mriki. Tak kira nek wis rawuh jebul isine nang dalan. Iya, nek terus diseni niku napa sing tunggu jembatan. Nggih. Kula sing tunggu kertek manggo. Nggih. Mangke nek sampean liwat kertek mboten jawab danyange mangke kula cegat. Iki danyange to, Lek? Lah ya iki danyange piyayine ya awet bagus lho, sepurna sepene ora malah lho. Oh, banci ning lamur. Kok lamur to? Lamur pripun to, Pak? Aku kok ngono kok bagus iki bagus kok ngendi? Lho, menika kleru panjenengan babakan menika. Kok kleru? Bagus kok ora mung babakan rupa. Wong lanang ki anggere ngibadahi tekun, istiqomah, gemati karo bojo, iso dadi pemimpin, terus rawunge ya becik kuwi wong diarani wong bagus. Lho nek mau bagus rupane kok umur 35 do mlinting. Lho. Nek iki bagus sejati lho. Berarti bagus sejati kok arek ngece ora owah tekan tuwa ngono ta. Lho, nek Pak Suryo niku pancen ora madol, kene piyayine bagus sejati. Lho, iki nggo turunan apik nggo peranakan ngene iki. Ning sing sing kula urus nggon nglinting niku, Pak. Kabeh bakale rak nggih ngalami ta, Pak De. Umur 30 kok nglinting ki njur kepiye? Lah ora sak baene niki adik kula jenengane. Niki adike. Nggih. Oh. Rumiyin jenengan jaman lair ngoten pripun nggih, Pak? Kulo niku lahir kulo niku mboten ngerti metu ngendi ngoten ora adong. Sing dadi pertanyaan siji lho Lek nyuwun ngapunten. Lah nek kemajuan ngoten niku apa ora ngrusak dalan. Omonganku lho Pri, kok kemajuan rusak dalan iki sing ati-ati lho rembugmu seklimah kuwi. Dalan niku pundi-pundi pun dibangun. Sampeyan mau sak Pri mriki pun dibangun ta? Diaspal, dibangket, gitu. Kajeng kecamatan pun walus. Lho, umpama kene dibetonisasi nek dalan sing kuwi rak dijahit mestine. Dalan apa? Ya kuwi mau lho sing kemajuan. Sak niki njahitke dalan niku 2.300.000. Dalan apa niku? Lho, dalan darurat gitu. Mbok kula mau jahitke Pak Eno. Lah dijahit kok napa? Dijahitnya kayak mah mau kleng. Ketoke calon pucuk, calon putrane Pak Sena sing kula kandut kok sok sungsang kok ketoke iki sungsang ketoke. Lah jejak-jejak mawon niku. Sing ndi? Kudune bocah lahir kan anu ya sirahe sik ya. Ketoke iki jejak-jejak mbokne wae. Lah niku wis tak weling kok. Pripun? Anak kula sing teng kandutan sampeyan niku nek metu pro langsung jejak rai sampeyan. Kok pripun ta maksudnya apa ya sikile bayi iki iso mrebas-mrebas. Apa men kaya perkudara ngono lho Mas, gawe sing jejak-jejak sanes-anake. Oh ngoten. Ning toling isore niku. Oh, ora ngoten niku wong Tegelan, nggih ta. Bapakne niku Tegelan. Kok Tegelan pripun ta, Pak? Ah, cah cilik gundul dungsep-ungsepke. Aduh. Niku nek ora wong Tegelan angel lho niku. Momong anakne kudu sing setiting hati-hati. Nggih ta. Kok Tegelan pripun ta? Pancen ku kula kaniliki ndak 3 dina kula kaniliki tilik ana anakmu, Pak. Kula ngoten. Nek pancen pun positif, niku didongake sing becik. Sesuk iso dadi lahir bocah sing utama. Utama. Oh, iso dadi satriyaning desa, satriyaning praja lan negara. Kados Mas Gani menika. Kados Mas Gani sadat niku. Jil luar biasa. Cilik ning iso merantasi, gitu. Orang gedabyah kok yang cacah ning siji merantasi. Ngoten. Kula pengen diberantasi, Pak. Rasane niku ndongake Mas Gani sadar. Gitu. Monggo. Sing rawuh sinten mawon? Nggih. Gitu. Sing tak apali mung Pak Timbul tok. Pak Timbul saking Kuwarjo. Pengestunipun Pak Timbul, duk nalika ringgitan ten dalem penyam nika cemengkel dados kamar mandi, Pak. Nggih, jenenge wong. Lah terus ngapa nek dadi kamar mandi? Ya ngerti dene wong wedok ki nyun sewu nek wong piyai kakung mungkin tahan nggih. Piyai kakung kemrungsung ning sor gebok tekan goni. Nek wong wedok ki agak rum laku tekan kamar mandi entek ning dalan barang lho mulo gak kamar mandi dah. Nek wong wedok mergo saking kobete kuwi. Kok kobet saking kobete kamar mandi gitu. Oh.
Dikateke diresiki. Kok bete kamar mandi, rasaan udu. Iki topik iki nok. Iki engko nek framen ketoprak jos. Nah, masuk. Dadi kabeh iki ketoprak jos kabeh. Mbak. Ji. Panjenengan dong agen iki. Ji. Ingkang rawuh mboten baen-baen ingkang rawuhi panjenengan Mas Gani Sadat. Ingkang kagungan nggih ngajak menika nggih. Ingkang tiyang sepuhipun banu Bapak Benu Hartoyo. Nggih. Mak cilikipun nggih menika Pak Lurah Heri Suprapto. Nggih. Ingkang rawuh wonten ing dalu puniki nggih ketua DPD DIY penanggung Bapak Nuryadi SPD. Sarjana Pendidikan. Rawuhipun Pak. Ingkang saged menyejahterakan masyarakat, mencerdaskan masyarakat, mengembangkan dan mensehatkan lahir batin masyarakat. Amin. Itu lajeng ketua DPC PDIP penanggung Bapak Haji Kuswanto SIP. Pak Kus. Nah, rawuh ta menika? Rawuh. Lajeng semua fraksi PDIP menika inggih rawuh lajeng Dandim Sleman rawuh to menika Bapak Letkon Diantoro SIP lajeng Bapak Camat Cangkringan lajeng Pak Dan Ramil Pak Kapolsek menika mantan lurah Telaga Adi Ibu Widarti SE. Nggih, sugeng rawuh sedayanipun. Asring wonten Telaga Adi, Bu, kula njian. Menika nderek ndongaaken, nderek tasakuran nggane anggenipun Mas Gani menika tasakuran dinten menika. Alhamdulillah kalian ngaturi Mbak Mimin kalian Mbak Apri. Kalian panjenengan. Nggih. Pak Nyun Sewu sesuk, Nyun Sewu lho Pak, ora kok ateges. Sesuk Nyun Sewu wedake mang ganti mawon. Nyun Sewu lho. Lah ngapa ta, Le? Lah diwedaki kok malah peteng dedet kaya ngene lho. Nyun Sewu lho mriku nyamung wis Nyun Sewu ra entuk. Lho, nek kula niku ora tresno lho. Nek aku ora tresno ora tak kandhani. Sik, sampeyan ki sithik ning larani ati. Leripun dos pundi? Lah mbok wis ngunekke raine meko, ngono wae malah. Jadi aku terlalu frontal, aku terlalu frontal lho. Padha dene. Kula niku mboten duwe rasa samar. Leripun? Meko dikaya ngapa wong kula duwe sedulur sampeyan. Ilate landhep. Pak kula mangke iso njaluk tulung. Tulunge prom pripun? Dinggo ngresiki rai kula. Senjata makan tuan. Masa ilatku kan ngilain kok ngene? Sesuk dhewe yang njaluk tulung Pak E genti no. Kan sesuk wayang luku. Pak E dijak rono. Galek di pengkuruke seret. Anggepe untuk anggepe untune kok garu. Mangke riyen. Lah jan yo kesanten Pak. Sing jenenge ngluku niku nganggo numpaki lho. Nggih, leres. Apa kira-kira lukune niku isih layak di anu? Tumpak. Nggih ta, kira-kira engko meleset apa ora? Mangke lho garap sawah niku nek mboten wong gedhe prihatine garu luku. Nggih. Iso nek garap sawah niku atine ora resik. Sesuk panene yo ora apik. Gabung kabeh iso gabung. Dipangan pereng, dipangan omong. Pereng niki negelo perenge. Lah sak curi dipangan omas dipangan kono sik kok. Ha nggih kula rung apa-apa wis digayemi. Ya menika lho aku. Bah aku nak nak basane vulgar kono ki mah lho. Iki sing lenggah ki para anggota dewan. Panganan lho digayemi ki cara wong tuwa dhisik gayemi rengginang ngono kae. Oh ngono kuwi dadi sak durunge sare ki biasane piye sepuh kan darsik ngono ki. Dadal kula nek sak durunge sare dikemah-kemah sik ngoten to Mas maksude. Sampeyan ki nampa ora banget. Lah pripun ya? Lanjut iki nek are sari mesti dahar apa sik karo ngalamun karo. Gayemi. Gayemi. Terus wis kaya banyak angop ta. Ya ampun, Pak Dalang niko njenengan mestani banyak angop. Boten niko le memeragakan kula niku makmu niku rak kaya banyak angop. Kok kula boten terima lho Kang Mas panjenengan dipun ngendikaken ngaten. Kang Mas Mas ngopo? Rumahku kok kaya wedok-wedok ngono. Iya. Dongake kagem Mas Gani sadha ciliramu. Si, mugi-mugi Mas Gani saged mengemban aspirasi masyarakat. Nggih. Mugi-mugi saged amanah. Amin. Nek dongamu piye, Lek? Nggih, mugi-mugi kersa turun ke bawah.
Jadi ora mung ABS asal bapak senang nih ngerti bener-bener nangise rakyat iki kaya ngopo. Endi sing perlu diperjuangkan, endi sing kudu didhisikke diutamakan, endi skala prioritas. Kuwi sing utama, heeh. Kadang kala nek ora nek ratur kersa turun ke jalan, ora. Bantuan iki ana ning kadang lho ora tepat sasaran lho. Dadi sing tepat sasaran mau peni bekas ngeten iki termasuk tepat sasaran, Pak. Maksudnya, piye? Oh nggih nggih, Pak. Pun njenengan ngopeni ngeten iki mbangane mengke bali tetek mengke. Ning sasaran niku ya ana sing iso tepat ana sing iso ora. Contonipun tangga teparo le ndongake nganti setengah mati. Kalau mangsane sok ora digateki. Sok kelimput. Ning sing adoh desa adoh kutha malah digateki. Kaya ngene iki lho. Abot tangga apa abot wong liya? Nek nganggo aturan agama lho, Pak. Nek abot tangga. Nggih. Kowe tak singkirke. Neng nek abot wong liya, ayo mumpung ketemu apa karep? Weh. Karepe ajeng pripun jenengane kali Mbak Mimi? Abot tangga apa abot wong liya nek abot? Kata-katane kok bulet. Kata-katane kok bulet iki. Genahe jan ki penyesake. Ya pancen ya kampanye digawe bulet. Nggih. Supaya tanggane ya dikateke, wong liya ya ora disepeleke mergo urip kuwi isane dadi kerja sama. Ngisor tengah lan dhuwur manunggal dadi siji ngisor tengah iki ketoke meng kaya ngono ning jero iki jero 13 cm ora maksud iki ngisor tengah lan dhuwur kok tekan 13 cm iki ngrembug pas gani sadat lho kok sing ngisor rakyat sing kelas bawah kuwi ya dipenggalih apa kebutuhane rakyat sing kelas tengah kuwi ya dipenggalih ke rakyat sing kelas dhuwur ya dipenggalih ke ngono lho 13 cm aku ra mudeng iki soalnya aku ra ngerti babakan ngono kuwi kok. Aku ya blas. Kowe rong umur kok ya takon Pak Wardi. Kuwi 13 cm niku napa to, Pak? Nah. Ya. 13. Nggih. Lho, jenengan iso gelar kudu iso gulung. Dadi men ora dadi presiden buruk. Iki tokoh-tokoh orang pendidikan semua lho, Pak. Mangke niku kula nek wis tak gelar sampean tanggung jawab ora? Ya tanggung jawab apa jeneng pancen positif. Kene adate sampean ku ora digelar kewe wis ya ta. Martini po? Iku dongane wong mejenun. Wong mejenun. Rae wis genan nek bolong semprong buntet alu antos watu empuk tahu. Dongane wong mejenun. Nggih, ana to sampeyan ketemu tahu atos? Mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten empuk. Nah, engko nek bar subuh. Oh, tahu atos iku nek bar subuh. Nggih, wis bar salat sembahyang subuhan, awake sehat sarapan ning sawah maksul. Oh. Semelah Rohman Rohim sugih gabah sugih pari. Heeh. Semelah Rohman Rohim.